Bismillahirrahmanirrahim. Wazkurna ma yutla fi buyutikunna min ayatillahi wal hikmah. Innallaha kana latifan khabira. Innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitat. Was-sadiqina was-sadiqati was-sabirina was-sabirati wal-khashi'ina wal-khashi'at wal-khashi'ati wal-mutasaddiqina wal-mutasaddiqati was-sha'imina was-sha'imat was-sha'imati wal-hafidhina furujahum wal-hafidhati wadh-dhakirina Allaha katsiran wadh-dhakirat a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran 'azima. Wazkurna lan ilingono sira kabeh, ilingo sira kabeh. Iki perintah teng garwa-garwane Kanjeng Nabi. Garwane Nabi kon eling-eling mak ing perkara yut belakang den waca apa mak diwaca fi buyutikunna ing dalam omah-omah sira kabeh. Min ayatillahi sanging pira-pira ayat-ayate Allah utawa ketentuan-ketentuane Allah. Ayat Qur'ani tegese Qur'an. Wal hikmati lan eling hikmah, manane ai sunnati tegese sunnah. Sunnah niku hadis atau ketentuane Rasulullah. Inna wa satuna Allah kana ana sapa wa latifan dat sing welas bi auliyahi lan pira-pira kekasih Allah. Khabiron tur dat sing bijak utawa sing maha bijak bijami khalqi lan sekabian makhluk ya Allah. Innal muslimina satene boro-boro Islam lanang wal muslimat lan Islam wedok wal mukminin mukmin lanang wal mukminat lan mukmin wedok wal qanitin lan wong sing taat lanang wal qanitat lan wong wedok sing taat. Ayil mutiati tegese boro-boro wadon kang taat wasadiqin wong sing jujur wasadiqat lan wong wedok sing jujur fil iman ing dalam iman. Wasabina sing sabar wasabirat lan wong wedok sing sabar sabari ala taati atas sing lakoni taat. Wal khasyiina lan wong sing khusyuk ayil mutawaddiin tegese sing duwe tawadhu. Al-khasyiat lan wong khusyuk wedok putri wal mutasaddiqin lan wong sing sedekah lanang wal mutasaddiqat lan wong sing sedekah putri waso ini lan wong sing lanang poso waso umat wong wedok sing poso wal hafidin lan wong lanang sing jaga furujahum ing kemaluane para hafidin wal hafidat lan wong wedok sing jaga anil harami sange haram wa dzakirina lan wong sing eling kabeh Allah ing Allah kafiran lan akeh wa dzakirat lan wong sing wedok sing eling. Wong kabeh iku ada iku nyediakno sapa Allah lahum maring kabeh maghfiratan ing disepuro. Disepuro lil maasi krana pira-pira maksiate. Wa ajran ing ganjaran aziman kang gedhe ala taati ing atase. Wa makana lan ora berhak utawa ora patut li mukminin kedhi wong mukmin lanang wala mukminatin lan ora berhak kedhi wong wedok. Idza qada nalikane sebagai keputusan sapa Allah wa rasuluhu lan utusane Allah gawe amron ing keputusan ing siji perkara. Apa sing rasa ijo apa ayakuna yen to ana antakuna yen to ana kita iklan ta antakuna. Wal ya ilam ya ayakuna lahum kedhe kabeh apa al khiyaratu apa pilihan. Ayil ikhtiaru tegese pilihan. Wong mukmin lanang cek wedok ketika Allah dan Rasul telah memutuskan satu hal, mereka tidak punya pilihan, kudu nurut sami'na wa ata'na min amrihim saking urusan mereka sendiri. Mereka gak oleh milih khilafa amrihi ing khilafa amrillahi ing bedani keputusannya Allah wa rasulihi lan utusannya Allah. Kita ini cocok ra cocok nek Allah ngendikan kudu cocok. Terus ora paham lah ya gue paham. Kok kudu napa cocok. Nyata niki penting sangat. Misalnya gini. Orang kalau zina setelah berkeluarga jenenge zina muhsan. Ya, orang setelah berkeluarga jenenge zina muhsan. Dalam hukum Islam itu kan dirajam. Ya tentu ada syaratnya, misalnya ada saksinya atau ada pemerintahan Islam. Terus macam-macam lah. Oke, mungkin dalam Indonesia itu enggak ada rajam, enggak ada kisos, enggak ada potong tangan karena Indonesia itu enggak memperlakukan hukum Islam. Tapi setidaknya kita yakin andaikan betul ada kisos, tentu pembunuhan enggak segampang ini terjadi di mana-mana karena tahu hukumnya apa? Kisos. Juga sama misalnya ada rajam mungkin selingkuh enggak sebanyak ini karena takut apa? Rajam. Nah, itu namanya
Kita tidak punya nyali melakukan rajam, tidak punya nyali melakukan kisos, tapi kita tahu betul ikrar bahwa cara itu terbaik untuk menekan pembunuhan dan menekan apa? Berzina. Itu lumayan. Timbang wis orang lakoni muni itu hukum jadul, itu zaman dulu gak relevan malah utak semper bang. Wis ora iso nglakoni kecang kemana itu. Yang penting kita tidak seperti itu. Paham ya, terus kula suwun sangat panjenengan dan seneng kula pengen selamat teng akhirat. Kowe nak hukume Allah niku imani, senajan to kowe ora cocok. Ora cocok ku oleh. Jenenge ora cocok. Terus kowe kembantah, ora cocok ambek Allah. Lah kowe apa wali? Kowe misale kon salat zuhur wae turu karepmu mak ya gremeng. Gayamu ana adzan alhamdulillah, sini kan ya gremeng. Cuma dipaksa itu dilatih. Mulane Allah dawuh kutiba alaikumul qital. Allah ya pirsa wa huwa kurhul lakum. Gak apa-apa ana perintah Allah kira cocok ora apa-apa, tapi ra cocok sing gawan nafsu, tapi akal kita cocok. Kayak sedekah. Mungkin nafsu kita ya ra cocok mau duit kalong, tapi akal kita cocok karena kita berharap ganjaran teng akhirat. Terus no. Pokoknya ra cocok lah. Tapi akal kita cocok. Jadi sing ra cocok itu gawan nafsu, nggih napa? Gawan nafsu. Tapi setelah itu kita cocok secara akal. Ya saya ulang lagi, kita cocok secara napa? Akal karena agama ini dikaumi yakilun bagi mereka sing duwe napa? Akal. Mau misale misalnya kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhul lakum. Wong iku wajib membela diri bela-belani Islam, nah Islam diserang wong liya. Kewajiban perang iku Allah ya pirsa nek kowe ra seneng. Wes. Kalau nanti ngomong ini di kajian di pondok kajian didengar orang banyak karena ukuran ilmu itu didengar orang banyak. Misalnya ini ngeten. Tak bedheki nek kepengin iman waras kados kula. Kowe ape dibaca Abu Jahal. Ya, dibaca Abu Jahal. Ya semarat lah bojomu judes lah uripe men ra duwe masa depan. Terus ape dibaca Abu Jahal. Kowe seneng diperintah Allah ngongkon nglawan apa kon nyerah? Dia jawab. Seneng kon nglawan, mergo di potensi kowe menang. Berarti perintah wajib perang justru bagus dong. Masa ada musuh kita diwajibkan ngalah malah lara kabeh. Paham ya? Lah setidaknya kita cukup punya akal untuk melogika kenapa sih wajib perang kalau ada kafir harbi. Saiki misalnya ono bajingan digundal. Ape baca kuwe terus Allah muni ngene. Aja wales jong menengae. Ambek wajib wani, kowe milih perintah dia. Wajib wani. Lah terus akhirnya akalmu iso nampa kenapa kita wajib wani, wajib perang dalam konteks kafir hati. Mergo zaman teroris syarat amun-amun ngono kok dianggap wajibno perang malah itu. Anggap densus gitu. Wah, gitu. Gak mesti dalam konteks yang kita harus perang. Misalnya Indonesia dijajah Belanda. Terus Kanjeng Nabi misalnya cek sugeng muni, "Cong ngalah wae." Milih ndi perintah wajib wani, ki milih ndi? Wajib wani. Lha iku jenenge akal. Kita tahu secara akal dalam konteks tertentu memang wajib perang. Tapi wa huwa kurhul lakum, Allah ya pirsa kowe ora pati seneng. Seneng ya turu kelon. Terus urip ora ono apa-apa, mangan bakso, mangan bakmi. Ora ono perang, negara ono sing mikir urip damai, bojo nrima. Ya ora ono donya. Kesunatan wong wedok iku judhe. Malah perlu diperiksa idiot tapi ora iso ngamuk. Nah, bojomu ngamukan berarti emosinya bagus. Soale kira ngasih lo duit kok diamuk ya bagus. Paham, artinya normal lah. Seneng duit normal. Misalnya seneng larat malah aneh. Mas, larat wae awas nak sugih. Ki di bojo ngono siap to ora? Ayo jawab. Ki di bojo saking kok awas pas kena sugih. Kudu larat ngene bojo segilo wae. Kowe siap di bojo ngono? Gak siap kan? Paham ya? Jadi yang kita alami sekarang itu semuanya baik-baik saja. Ya tak warai ya. Jadi Allah itu berso nak jenenge wong jubilatil qulub ala kurhil kita wa ala kurhi itimaril awamir kabeh. Watak itu ra seneng barang sing perintah. Wong diperintah tok iku wis ora seneng, mergo ono sing membawa. Tapi isiku kersane pangeran disebut khuffatil jannah bil makari. Swarga itu dikepung mbek sesuatu yang kamu tidak senang. Tapi gak senang bawaan nafsu. Tapi nafsu ini bisa dilawan dengan akal.
Misalnya ini ono artis cantik di Jakarta. Contohnya gampang kan, ono artis cantik di Jakarta. Wahyu, menarik. Terus aku itu misalnya kaji Nabi cek sugeng. Atau syariat siapa saja Nabi Musa cek sugeng. Terus kita diperintahkan. Kan kowe kudu ngasil no iso ngeloni artis itu. Sampai dikongkon, ojo pikir. Milih ojo pikir, ngasil lagi bayarnya luaran, kenalan orang mesti gelem. Luar ruwet gampang di. Gampang ojo pikir. Jadi aslinya nafsu itu nak mau diperintah kok yo bingung. Jajal misalnya, kowe saiki tak perintah ono artis wayu ning Hollywood, kan kongkon kowe kudu kasil zina mbek artis iku. Kangilan mau Amerika ra duwe. Kok nek wis ketemu yo ora mesti gelem. Lah ngomong Cung ojo zina. Wis gak modal diganjar penak to. Tapi kadang untuk semper-semper Islam loro kabeh apa zina ora oleh. Cara dikongkon malah repot. Ayo jajal kita kongkon. Zina artis sing paling sugih nang Amerika ki gelem to. Tak kongkon. Moro Amerika ora duwe nek kenal ra mesti gelem. Bareng kena ada kreatif kakan pola. Utawa ngene misalnya maling itu halal. Ki saiki tak jajal. Tak kon nyolong omahe jenderal. Mak gepuke. Jadi rasanya makanya agama itu enak cara akal, dilarang maling yo ora enak. Kalau dikeprui. Dilarang zina, selingkuh nak konangan tersadu. Wis kon ninggal kabeh terus kowe turu ning omah, ninggal zina, ninggal maling diganjar. Wis ngorok diganjar. Dinape turu Gusti Star meninggalkan semua haram. Dada semua haram turu ganjaran. Melilir subuh semepet untuk srengenge serapopo subuh. Anjen ora kiai wae to. Ora kiai wis penting salat. Wis ora kiai wae penting salat ana wae kok apet-apet. Makome ngono, ninggal haram wis prestasi. Jadi perintah Allah itu nak mbok angen-angen semuanya baik. Caranya apa? Diukur dengan akal tadi. Misalnya kita disuruh selingkuh malah repot. Ngrayune piye, bayare piye, ra konangan sing lanang piye kan malah repot. Mau repot kok bola kok dia ada turu dan bila sinetron baru. Kalau delok tikus liwat di rumah kesalahan terus. Terus kesimpulannya tikus ning omahku jebule akeh ya Mas. Wis urip ngono-ngono lah penting ninggal haram ninggal Mas. Nah di sini ini hebatnya ulama. Makanya masyhur ada ulama itu ibadah itu tenan. Pol tenan. Tarino poso nak bengi tahajud. Takok mbek pangeran, Gusti orang yang sekelas saya dalam kewalian itu siapa? Dengan seserius ibadah saya ini. Mbek pangeran dijak, ya sing turu sekelas. Mangkel dene. Mangkele itu kenapa mau disaingi wong turu? Jabe terus ada wali yang lebih senior. Wong poso asal jek melek rong ayu tetep bingung. Tapi nak turu kan sarah kok. Dadi ana wali ku mergo tapi ora kowe lho maksudnya. Yang masyhur itu Abu Yazid Al-Bustami. Abu Yazid Al-Bustami itu pernah saking senenge ibadah dia itu tiap malam tahajud. Semuanya ingin serba sesuai perintah Allah. Ya sama tanya sama Allah, ya Allah, lalu yang sekelas dengan saya siapa? Dijawab, yaitu orang yang sering tidur, ngantuk terus, tangine mepet-mepet, sering ingin waktu santai. Abu Yazid protes, kenapa demikian ya Allah? Jawabnya pengiran lucu. Kowe sering ibadah mbek aku mbok anggap rapian, arah ibadah tenang. Jadi nganggep aku rapati apian, mana ibadah tenang. Kok nganggep aku rapati apian. Nah, aku nganggep aku apian, mana mesti tinggal turu. Tapi aja tiru deh, iki mau cerita ya. Artinya piye-piye wong sing terlalu ibadah nganggep pangeran ku koyo aparat lah. Kira-kira iku nek ora pas iku. Ya sempre itu to piye lah. Mbak aparat apa ora kudu polisi kok aparat. Ya aparat itu apa? Kayak kampus yang modern, ada juga masuk nyemprit, pondok-pondok yang modern, salah kancing nyemprit. Pangeran tidak seperti itu, dia gampang. Jadi Abu Yazid dia ngomong, kamu itu takut saya, sehingga ibadah wae. Sehingga kamu memposisikan saya itu penakut, pemberi ketakutan. Nah, wahada abdiki karulaku. Aminu makri wa adabi. Dia merasa aman bahwa saya baik-baik saja, tidak menghukum dia, tidak banyak ngontrol dia. Maka saya ditinggal dulu. Dan itu saya suka.
Kita warai ijazah wali lewat turu. Mulane ke jone aku ora kelas, aku iku turu ya wali, melek ya wali. Mbok melek mulang nak turu ya anut wali sing. Karena ini ya butuh generasi. Dan saya daftar yang itu daftar. Karena ini kan setiap wali kan mesti ingin punya generasi. Ini anut Abu Yazid kok berat aku bismillah. Tapi itu pun tidak gampang, turun nak wayahe ku ya angel. Aku iso turu sing diutang-utang sing kasus-kasus ini. Anak bengi ketabet. Lha iku malah wedi pangeran, wedine tagihan. Dadi wis ora wali, ora iso turu. Ya ora ibadah, wedine ra mbek Allah tapi wedi tanggal. Wis tanggal iki meneh. Ono, zaman akhir wong wedi pangeran wedi tanggal. Wedi tanggal. Ini tanggal kredit ora bayar listrik. Ya kalau baleni malih dawuh Imam Ghazali, dawuh ulama-ulama. Carane nampa perintah pangeran latih mbek akal. Nggih latih mbek akal. Lan Imam Ghazali nyontokne iku gampang banget. Misalnya begini. Kalau kamu punya kesalahan dan diingatkan orang lain, kamu jangan marah. Kalau kita di alam demokrasi kan sidik-sidik kan menerima kritik dan saran. Tapi nyatanya nak dikritik kan yo mangkel tenan, dieling-eling. Gayane muni ngono tapi pejabat kayak menerima kritik dan saran, Anda perlu kritik diceng. Kata Imam Ghazali gampang. Dia beliau menyatakan begini. Misalnya Ruhin ini ada kalajengking di tubuhnya. Dan kalajengking ini berbisa. Terus ada orang lain mengingatkan, Ruhin di tubuh kamu ada kalajengking yang berbisa. Maka kamu harus membuangnya. Terus Ruhin membuang kalajengking itu karena bahaya dan berbisa dan sudah ada di tubuhnya. Kira-kira Ruhin ini terima kasih sama yang ngandani apa enggak? Terima kasih kan. Karena ada sesuatu yang bahaya di tubuhnya diingatkan. Sekarang kamu punya penyakit hasud, drengki, mata jelalatan sama perempuan. Ini kan penyakit. Penyakit ini membahayakan kamu dunia dan akhirat. Lalu ada orang lain mengingatkan. Kok kowe ra matur nuwun? Harusnya kan ya matur nuwun kayak ketika ada kalajengking di tubuh kamu diingatkan. Nah itu kelebihannya ulama-ulama dulu. Ulama-ulama itu selalu punya logika yang orang itu menjadi paham. Kenapa kita harus menerima saran dan kritik? Itu ibarat kita ada kalajengking di diri kita atau ular yang berbisa, kemudian ada yang memperingatkan atau memberi tahukan. Harusnya kita terima kasih dong sama yang memberi. Itu bedanya insyirahus sodri, lapang dadanya ulama dan tidak ulama. Kalau ulama itu kan logika tadi. Ada analogi. Nah, agama itu dipimpin oleh akal tadi, oleh analogi tadi. Caranya apa? Caranya aku mikir wabididdihi tatabayyanul asya'. Dan dengan kebalikannya itu sesuatu menjadi jelas. Kayak tadi misalnya zina itu dilarang. Oke, zina dilarang. Agak enak tuh misalnya pengrasakno wong ayu ra iso. Ya wis nek ngono tak wajibno. Lebih sulit lagi ngerayu wong ayu ora mesti gelem. Umpama sing gelem bayare larang. Umpama gelem yang ngenyak kue elek, macam-macam lah. Sebenarnya untuk menjadi iya itu kan tidak gampang. Mendingan dilarang kan gak mikir mau dilarang. Malah penak kan, wes dilarang gak mikir Allah memutuskan sing orang lakoni digan. Mana kalau nak anten togo kulo mati, ini sering kulo nu kan nyambut ngelepas jenazah. Kulo nu sering matur ngeten, jenazah niki sae. Terus sak rohku ning omah iki semua delok TV, bariku ngitung tikus liwat ning omahe, bariku ya pokoke gak kelampinan, semua kamlaku ning omah terus turu melekne terus saya niki mati. Niku sae. Anake do nangis tapi mboten ati go salat sunat wis ora ngono-ngono wae. Barokah ngono-ngono ya ora tau zina, ora tau maling, ora tau korupsi, pokoke urip ngenteni mati wis. Karena separuh dari perintah Islam itu mimbabi turuk, dari bab meninggalkan. Jadi taat itu hanya dua. Satu fi'lul ma'murat, melakukan perintah. Dua, meninggalkan yang dilarang. Tentu prestasi kita dalam meninggalkan yang dilarang itu banyak sekali. Kita ada zina, tidak maling, tidak korupsi, tidak jahat, tidak nipu rakyat, mengira pejabat. Bodoni wong ora ono sing ngandel. Kalau aman kita ini kan api bodoni ora di sarana ora ono sing ngandel. Tapi korupsi ora di akses. Api zina ora ono sing seneng. Mulane elek iku syukur. Nah, separuh dari taat itu semuanya mimbabi turuk. Bab meninggalkan, dan meninggalkan itu gampang karena ada butuh mau. Tapi kita ini kurang bersyukur.
Mana akeh wali jalure kok ora turu. Mergo piye-piye turu iku aman, ngrasani yo ora, malin yo ora, kursi ora turu. Tapi kira satu turu tetep ra wali karena ya kelasnya ada suwi. Mak tak wari ilmu ning. Ya dadi eling-eling ya terus dawuh pangeran iku mesti maslahat. Nak nafsumu ra iso nampa, latih akalmu iso. Ya, akalmu itu kula bayangkan andaikan rajam itu diterapkan di Indonesia. Meskipun itu mungkin kita nggak siap, tetap perselingkuhan tidak sebanyak ini. Sekarang hitung saja. Kalau nanti ngitung tentang kajian, kalian kiai kajian. Karena ini butuh konsensus, ilmu butuh konsensus. Orang yang saling bunuh karena selingkuh dan tujuan selingkuh atau tujuan belum pasti selingkuh ya, selingkuh atau tujuan selingkuh, cemburu atau salah paham cemburu. Pembunuhan yang liar karena itu jumlahnya kira-kira lebih banyak apa lebih banyak pembunuhan karena rajam? Andaikan rajam diterapkan. Banyak karena salah paham ini kan. Tapi orang-orang meritik Islam kalau rajam terlalu sadis. Padahal andaikan ada rajam itu harus ada saksi 4. Iku yang nyekseni mlebune alat kelamin ning vagina. Sing engko nek wong niat ngincip, iku seksine wis fasik tukang ngincip. Dadi kemungkinannya tak balen neh ini. Sarate dirajam iku kudu ana saksi 4. Sing nginceng roh kelontok ora cukup, ning dhuwure tok. Kan ngono fikih-fikih kudu roh mlebune. Tapi sing nginceng pasrah. Dadi aman. Misale kok takok Gus pusroh tenan mun azira. Lah kok roh kan mun nginceng suwi pasek. Kriting pasek ra iso ditapa. Aman gak kira-kira? Aman. Dadi kudu ngenteni wong papat saleh, roe kepegrok. Orang profesi, sekali misalnya profesi nggak diterima karena fasik, ya karena profesi tadi. Berarti kudu wong soleh papat, roh spontan gak jarak. Lah wong soleh kok roh kok di amat no suwi fasik bisa. Wong soleh kok cek suwi yo fasik. Umumnya wong soleh roh pertama astagfirullah melayu sitok karek telu ra sida wis. Aman gak kira-kira mau rajam diterapno tetap aman gak? Aman. Timbang ra diterapno tapi orang saling bunuh mergo cemburu. Kalau Surabaya ono pembunuhan yang di wong ate dicok mergo cemburu. Coba pembunuhan yang karena cemburu itu berat. Itu enggak pernah dikritik, tapi ada hukum rajam dikritik. Ya enggak apa-apa, kita enggak nerapkan hukum rajam enggak apa-apa. Tapi jangan mengkritik. Setidaknya kita punya logika bela-belain hukum Islam. Otak kita masih waras. Bahwa yang dipilih Allah pasti yang terbaik. Disebut wa maka alim ini wala mu'minatin idza qadallahu wa rasuluhu amran ayyakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Kalau Allah sudah punya keputusan hukum, siapapun tidak boleh punya pilihan yang lain. Setidaknya dilatih secara akal. Saya ulang-ulang, setidaknya dilatih secara akal. Misalnya kayak urip ini wopo wae. Ini kekuasaannya Allah. Tapi nak sampean aku mlebu neraka piye, Gus? Ora piye. Ora piye bisa paling panas. Iki ku resikone dadi manusa, dilebokno neraka ora berkutik. Berarti aku lemah. Nah, lemah sungkem ning pangeran. Ya sudah seperti itu gampang kan? Lu mau malaikat Jibril ngabari aku, hak itu sesuk sampean mesti mlebu neraka. Itu tidak merubah saya untuk tetap nyembah pangeran. Memangnya malah masuk neraka kenapa? Terus aku nak mlebu neraka ora nyembah pangeran. Bocah malaikat ora sekolah, mesti tak umpama lho ana ngono. Karena malaikat Jibril enggak mungkin ngendikan seperti itu. Mbok wong dicap mlebu neraka tetep ae wajib nyembah pangeran. Go nyembah pangeran ora ono hubungane mbek neraka ben. Kulo bolak-balik nyongkokno. Saiki siji ditambah siji jawabane bro, jawab loro kan. Kowe ngenteni untuk hadiah apa tetep jawab loro tanpa hadiah? Tanpa hadiah pun kita jawab dua. Karena itu hakikat, namanya siji tambah siji itu dua itu hakikat. Kita dapat hadiah apa enggak yang mengatakan dua. Sekarang Allah Tuhan itu hakikat apa enggak? Hakikat. Keharusan hamba menyembah Allah itu hakikat apa enggak? Kenapa kita gantungkan dengan surga dan neraka? Cik goblok gitu. Nah seperti ini kan terus kita kuat. Sehingga dengan bayangan umpama kita ahli neraka lah nyembah pangeran nyaman-nyaman wae. Nah setan senengane ngridu. Islam bayi-bayi ini diridu setan. Mbok rewangi mbok sembang kono jebule ke suul Fatimah, akhirnya mulai kendor. Waduh, gak rewangi sholat, ngaji jalalan ngalor ngidul. Jebule cak pun rokok tetep mlebu neraka. Terus kowe kendor amatir, berarti TK Islam.
TK kecil apa besar? Kecil. Kecil. Wong kowe muni siji tambah siji loro ora ono sing ngeki hadiah wae tetep muni loro. Ya to. Kok muni Allah pangeran ngenteni hadiah mlebu. Suatu geblek kok sing apik. Tak kok rumah sakit jiwa yakin aku mau jadi presiden. Bahaya utak itu bahaya, makanya dilatih. Ya Allah itu permanen. Lu kalau biasa tuh mau ya Allah saya ini senang sama ini. Wes, kurang lebih rokok lah. Enggak mau hubungan dengan rokok hakikat. Makanya dalam hadis qudsi itu ada gejolokan. Pangeran itu gejolok Bani Adam. Andikan saya tidak menciptakan surga neraka, apa kamu tetap tidak nyembah saya? Terus buat jawab, boten Gusti. Berarti pada karo kowe siji tambah siji buat jawab apa? Nah, itu 1 juta tak jawab lo. Ketika duit tak jawab 15, kowe syarat kok. Perlu di rumah sakit mah gak wong sing. Mulane ngaji ben waras iki. Engko nek wis tauhid bener, tak daftar dadi wali wis tak gampang. Paling gak wali nikah, paling gak. Ya amatir sih, engko naik kelas. Sementing tauhidnya itu bener dulu. Apa tauhidnya itu? Makanya kalau orang-orang sufi, nah, setelah ilmu sampean kayak saya seperti ini, nanti kamu baca ayat fattakun lebih hebat ketimbang fattakun nar. Kowe kan tekem elek, mulai tak bener loh. Wong Islam maca fattakun nar, misalnya fattakun nar sing alati waqtu bukan naswal fijar, wedi neraka, neraka. Barang diceblokno kon dhuwur tok ing isor ngenteni 70 tahun. Dadi kena diceblokno neraka, wing-winge tok ku 70 tahun lagi ceblok. Kok iso munggah nek carane wong ceblok tok jarane. Jajal kowe, Mus. Ceblokno, kowe tok ing isor ngenteni iso munggah, bayang tok munggah ya. Tapi dengan logika itu wong terus wedi neraka. Nah istighfar wedi neraka nangis. Tapi kalau kamu dengan logika seperti saya, ayat fattaquni ya ulil albab itu lebih sabar. Karena ada ayat kamu takut neraka, juga ada ayat fattaquni ya ulil albab, maka kamu takutlah ke saya. Takut kepada saya, kata ya ulil albab, asal itu di akal. Yang ngaji saya di sini takut enggak? Jawab 1 tambah 1 3, ayo takut enggak? Oh takut, anjaran gedeng mesti. Kowe calon presiden, Bu Bupati, jawab 1 tambah 1 3, wong langsung ra percaya. Waras sih. Ya enggak? Tanpa ancaman apa dengan ancaman? Tanpa ancaman, karena kita ingin ngomong sesuai hakikat. Hakikat bahasa Arab al-haq. Terus kowe tak kita bedai, Allah pangeran ta ora? Pangeran. Ngenteni untuk hadiah apa enggak? Enggak, berarti dia waras. Makanya ya ulil albab, nek ada akal kudimu be Allah ora bener. Lah kira tau maca Quran kaya aku iki dadine ngene iki iman dadi ngene. Tapi ya sampai iman itu sampai. Jadi kita jaga kualitas iman itu jaga. Kalau takut kita sama Allah. Soal di neraka ya pantas-pantas lah. Neraka ya seru tenan ya. Tapi neraka itu makhluk. Tetap kuwi sing gawe. Masyhur. Sayyidina Ali datang ke Masjid Kufah. Ada mubalek cerita wong ditakutkan neraka. Terus wong nangis kabeh. Sayyidina Ali nyekeki surat cara saiki bupati ini. Hentikan mubalek itu. Wong kok diwadekno mbek neraka. Wedi ambek pangeran. Ayo sesuk kon pidato neh. Nek iso nangisno wong wedi mbek Allah lagi angkat meneh. Ternyata pas wong diwedekno Allah ora nangis. Betul gak seru koyo dibangun balik berarti kira sukses. Ra sukses dadi terus di PHK. Kalau aku masih gue sore terus diganti aku kan, aku sudah ngomong. Karena tadi logikanya itu gampang. Allah Tuhan itu hakikat. Allah harus disembah itu hakikat. Kayak kita mengatakan 1 tambah 1, 2 itu tidak menunggu ada dia. Kenapa pas mengakui Allah Tuhan kita nunggu jadi dapat celek gitu. Wong muni tambah siji loro ora ono sing hadiahi gelem muni Allah pangeran tak aja kok gak. Itu kawula model opo celek. Isen gak kowe nak tak terang dadi kawula isen gak? Gak diisen fasna masjid tak sakar wong ora duwe. Nah, lagi-lagi akal itu kuat sekali dalam memahami agama. Nah, setelah itu latihan ikhlas itu gampang. Setelah terlatih gini, latihan ikhlas itu yang ngomong latihan ikhlas gak jermo, ikhlas uang aja. Ngomong ikhlas uang, ngomong angel mbahmu, yo masih utek orang bener. Nah, utek wis bener yo. Karena tadi, makanya
Makanya agama ini dikaumi yakin. Makanya di hadis qudsi, apa kalau saya tidak menciptakan surga dan neraka? Alam akun ahlan li ayyubat. Apa saya ini sudah enggak berhak disembah lagi hanya karena saya tidak menciptakan surga dan neraka? Semua hamba-hambanya Allah ya tetap harus disembah ya. Oh ya sudah. Makanya masyhur Robiah Adawiyah itu pernah bawa obor dan satu gelas air. Ketika ditanya, ya Robiah kamu mau kemana? Akan kubakar surga dan kupadamkan neraka. Ribet ya dunia ini jelas warga. Masyhur itu. Ya namanya jajal donga, nak mandi. Aku yakin nak niru donga iki mandi. Ya Allah, jika saya menyembah Engkau karena takut neraka, silakan tubuh saya perbesar sehingga neraka hanya saya isi saja. Karena saya nyembah karena takut neraka. Semua ahli neraka keluarkan, hanya saya yang isi. Dan jika saya menyembah Engkau karena ingin masuk surga, jatah surga saya dengan bakat sehingga nggak ada surga sama sekali. Saking dia nggak ingin ta'aluk sama surga dan. Nah, yang kelas-kelas seperti ini ayatnya fattaquni ya ulil albab fattaquwaha. Paham ya? Nah ayat-ayatnya mesti wattaqun naral lati waquduhan nasu wal hijarah. Lah nek iku jek gampang idat lil kafirin. Engko ora rasa kafir awis. Wong iku idat lil kafirin kowe kok wedi. Berarti ke rondo. Wong ayate kok idat. Lah kan nganti wedi. Mesine ke pedi idat lil kafirin. Mboten Gusti kula mboten kafir. Rondo menawi tapi mboten. Ya, dadi kebariki nama Al-Qur'an fattaqwa wa taquni kudu luwih dahsyat. Maka piye-piye ku ayat hakikat. Napa? Ya, tapi karena manusia itu diciptakan ada nafsu, ada fisik, ada wadah, ada jasad, takutnya ya sama fisik kayak neraka. Nah, di sini ini Allah bikin neraka jadi media untuk orang supaya takut. Tapi enggak apa-apa, ini hanya media. Tetap takut kita adalah sama zat sehingga ada neraka. Mane nak kowe wedi tenan Allah yen iki wa makana lil mukminin wala mukminatin idza qadallahu wa rasuluhu amran ayyakuna lahumul khiyaratu nabo min amr. Nazalat umurun apa ayat si Abdullah bin Jahsh ing dalam Abdul bin Jahsh wasdihi lan dulure Abdul bin Zainab. Foto kang lamar ha ing Zainab sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa ana lan ngersakno sapa Nabi li Zaid bin Harisah krana dikawekno Zaid bin Harisah. Jadi dilamar Nabi nyongkone ape digawe Nabi dhewe jebule dikene candaleme fakariha mongko gedeng sapa Abdullah lan ukhtuhu. Dalika mongkono-mongkono analisis itu. Dalika nikah analisis. Nyongkone digawe Nabi jebule dintono candalem mangkel tenan khina alim. Sir nalikane ngerti sapa Abdullah lan ukhtihi lidanihi ma krana nyongkone Abdullah lan ukhtihi qablu sedurunge nyatane diragekno Zaid nyongko anu Nabi ya. Saat tenaga Nabi sallallahu alaihi wasallam khotbah lamar sapa Nabi ya Zainab binasi krana awak dhewe ne Nabi. Tapi sumaro dia mengkono dirido sapa Zaid, sapa Abdullah bin Jahsh lan uftihi bil ayati krana. Di antara ciri khas iman itu ninggalno pikiran. Ya kadang-kadang wong kudu bebo goblok. Pokoke demi Allah Rasul wis goblok lah. Pokoke samina atau ora paham Allah. Mau kalau nanti ngaji tunggu di nyontok jenengan, semoga sampai nih, ngurailen ya rapopong sepakat, pokoknya mumpung. Gejolokan dalam ahli tasawuf, masyhur gejolokan Imam Syafi'i, Imam Malik. Ketika di antara Imam Syafi'i diajari Imam Malik itu ditanya, apa hukum Allah itu butuh ilah? Jawab Imam Syafi'i, iya butuh ilah alasan hukum. Terus digejolok Imam Malik. Kowe seneng duwe budak sing sithik-sithik tak kok alasan. Itu tadi. Ada dua batu besar, ada dua batu besar. Suatu saat kamu bilang ke budak kamu atau sekarang misalnya pembantu atau ajudan, iqla hadhihi sakhrata fa inna tahtaha dhahaban. Itu batu kamu gerukak karena di bawahnya ada emas. Terus dia nurut karena ada alasan di bawahnya ada emas. Kemudian budak yang cerdas ini setiap satu perintah pasti ada alasan. Kamu suruh suatu saat, iqla hadhihi sakhrata. Coba batu itu kamu gerukak, kamu angkat tanpa menyebut alasan ada emas. Terus budak kamu bilang, memangnya ada apa kok harus diangkat? Ke mantel tak orang. Jadi Imam Syafi'i dia mantel orang budak tak ngomong. Ya podo.
Allah ku pangeran. Nak ngongkon kowe kecangkeman takok alasan iku yo. Mangka. Lan rasa takok, dikongkon yo kon nurut. Saiki wong dikongkon ben nurut tak ben takok. Jawab. Ben nurut. Lah iki manusa akan takok. Lah saiki kritis iku pinter. Goblok yo ngawur. Dikongkon yo kon nurut ora kon. Mulane Nabi nate dawuh, "Innama ahlakal ladina min qablikum kasratu masailihim mung dhisik nganti rusak iku mergo kakean." Lu wis ora usah kakean takok. Nak perintah Allah wis kon salat, zakat harus takok. Mulane sakjane rapati ape, promosi sedekah pasti diganti Allah. Berarti sedekah mergo kepen diganti ya ora sedekah wae. Model goblok pokoke sedekah wae. Salat ya. Meskipun koyo wong goblok, kenapa Gus poso ya poso wae. Kenapa sedekah? Ya sedekah wae, ora alasan. Kesane kan goblok, tapi ini pinter. Timbang sing nyebut alasan dibuleh gak pinter. Karena tadi makanya terus semenjak itu Imam Syafi'i ngendikan setiap ada hukum kok ada ilahnya maka ditambahi ta'ab dan pokoknya pangeran perintah ngono itu disebut alasannya ta'ab budi itu sangat pangeran. Nah contoh dalam fikih misalnya begini, ruang tenan awas nak salah neraka hukumnya pangeran. Ada perempuan misalnya Sri itu bojone Ruhin misalnya. Bengi dijima, malam apa ya? Malam apa? Senin dijima Ruhin. Isu dipegat, isu itu dipegat. Kalau dia dipegat oleh Ruben jenis dijima, berarti kan iddahnya itu karena dia masih haid kan 3 kali masa suci, berarti 2 kali masa haid. Secara ilmiah, kalau orang haid itu kan pasti tidak hamil. Buktinya sebetulnya haid sekali sudah memastikan baru atur rohmi. Gimana? Oke, berarti dia ada hamil. Terus haid 2 kali berarti lebih tidak hamil. Ketika ada bukti haid 2 kali berarti benar-benar tidak hamil. Alasannya, kalau Mustafa mau ngerabi Sri harus iddahnya selesai. Tujuannya kalau Mustafa untuk ngeloni, anaknya mesti anaknya Mustafa karena dari Ruhin terbukti nggak jadi anak. Bukti ini haid. Itu disebut salah satu buruk 3 kali masa suci atau kadang bisa 2 kali masa haid atau 3 kali itu kan ada khilafnya. Yang jelas itu seperti itu. Terus sekarang misalnya ada pertanyaan begini, Sri ini dirabi Ruhin, dirabi Ruhin. Terus rabi di depan saya, di depan yang ngaji Jalalain ini, saat ini juga terus Ruhin itu di Sumatera, neng Arab Saudi. Terus di penjara, sampai Raja Arab Saudi, tiketnya palsu, visanya palsu. Terus gak tahu mulai 3 bulan. Ya, dohir kita kan tidak tahu. Terus mungkin megat. Ini ada iddahnya ndak? Kalau melihat gak pernah dijima, berarti kan benar-benar rahimnya kosong. Kalau rahimnya kosong ya gak perlu iddah. Oke, kita sepakat dalam contoh itu karena kebetulan ada di Quran yang contoh itu. Ya ayyuhalladzina amanu idza nakahtumul mu'minati tsumma talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna famalakum 'alaihinna iddatin ta'taduna. Masih normal. Sekarang waliane kan, waliannya tuh gini. Ruhin Mbak Sri sempat kumpul suami. Karena semono mesti dijima misalnya. Setelah Ruhin yang Arab Saudi muni dipegat di USG orang sperma yang jadi anak, diteliti orang indikasinya orang. Apakah cukup dengan dalil misalnya medis, rahimnya bersih, kemudian dia nikah sama nunggu iddahnya selesai? Tidak bisa. Asal wis dijima, cara medis bener-bener gak jadi anak pun tetap harus. Makanya kata Imam Malik, cara Jawane ini. Syafi'i kena darani iddah kudu mbok tambahi lit ta'abbud atau ta'abbudak muk mergo nurut perintahe Allah. Mergo nak alasane iddah demi baraatur rahmi nanti resikonya ada ilmu modern yang memastikan tuh baraatur rahmi toh tetap nanti wajib iddah. Umpama alasane baraatur rahmi nak ana medis tertentu berarti dia tidak wajib iddah mergo ana kepastian baraatur. Ya tadi misalnya ini contoh gampang misalnya rasa medis lah misalnya nganggo hukum adat.
bengi iki Sri dijima Rohim. Dijima Rukin ya. Dijima terus ditinggal di Arab Saudi 5 bulan. Ternyata seminggu lagi dia head. Cara teori umum masyarakat. Head itu bukti maninya agak jadi anak kan? Paham ya? Bulan berikutnya head lagi, berarti bukti maninya agak jadi anak. Bulan berikutnya head lagi, bukti maninya agak jadi. Terus Ruhin dari Arab Saudi sana bilang tolak tuki, kamu tak cerai. Cerainya sah enggak? Sah. Kemudian dia tetap iddah enggak? Tetap iddah, karena dia tahu di jima. Meskipun terbukti jimaannya ada di anak karena berkali-kali head. Karena wajibnya iddah itu taat di luar baraatul rahmi, bebas rahim adalah taat budi. Pokoknya anggar kawin wis tahu dijima kok dipegat kudu tetap iddah. Senajan ora ana indikasi ana anak. Jadi pentingnya alasan apa taat. Ya taat budi contoh gampang mau contoh Imam Malik kalau paling apik. Kowe di budak anggar kok kongkon kecangkeman. Sepeda motor tokno, memangnya bos mau kemana? Ya ora ning ndi wae iseng wae. Ya ora usah. Mantul ora kowe misale di budak. Mbok pegat ora, pecat ora. Oh, kongkon. Jadi sepeda motor lapi. Wes baru ini. Gak mendesak. Memangnya enggak ada perintah yang lebih penting. Mantul ora. Kowe kira-kira lah kelakuan mbek pangeran selama ini ngono. Tiap perintah Allah itu mbok soal. Kenapa sih kok haram? Kenapa iki? Ya senajan to ora ngomongno, tapi hatimu kan padha kerso. Lha iku mareni nek dadi wali. Utak-utak ngono iku mareni. Hati-hati ngono mareni. Kok anggere perintah ngendikan Allah ya samina. Surah paham-paham lah pokoknya samina. Karena tidak punya pilihan. Jadi wa maka nal mukminu wala mukminatin idza qadallahu wa rasuluhu amran ayyakuna lahumul khiyaratu min amri. Waman disapane wong yak sigurake sapa man apa ing Allah wa Rasulullah lan utusane Allah kok dalam teman-teman sesat sapa mandula lan sesat mungkin kang jelas. Bayinan teksis. Bahasa wajah mongko ngawekno ing Zainab sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam jedil maring semawa wa. Mongko nuti tumibo basaru peningale Nabi alaihi ala Zainab batakhinin kawise siji mangsa. Bahwa apa mongko tumibo fi nafsi dalam awake Nabi kok hubwa seneng Zainab wa fi nafsi Zainab ing dalam dirine Zaid apa karo hatiha. Apa gubedeng Zainab. Semua kala mengkono di dawuh sapa Zaid din Nabi maring Nabi sallallahu alaihi wasallam uri itu ngersakno ingsun sira kok ing megat Zainab. Pakola mengko dawuh sapa Nabi amsik alika saujaka. Amsik negara sira alika ing atas sira saujaka ing pasangan sira. Maksudnya bojo sira kama qala ta'ala wa utai itman sukun dinasabno bi uskur lan nafat uskur. Uskur maknane lan uskur. Takulu ngucap sira Muhammad lillazi maring wong anama kang paring nikmat sapa Allah alaihi ngatasi lagi bil Islam lan Islam. Wa amtalan paring sira alaihi wa an amtalan maringi nikmat sira alaihi ngatasi lagi bil itaqi lan merdeka. Wa wa tiladi Zaid bin Harisah karena ana sapa Zaid bin Sabil jahiliyah setengah saking tawanan jahiliyah. Istaro tubuh ing Zaid sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kok bilal bisa sedurunge diutus dadi nabi wa ataqahu lan merdeka ana sapa nabi hu ing Zaid. Wa tabanna lan ngangkat anak sapa nabi hu ing Zaid. Sebelum dibatalkan oleh Islam, amsik alika. Ngekero sira alika ngatas sira jaka ing bojo sira. Watakilan dia sira Allah ing fi amri tolak ya ing dalem urusan megat sira. Wa tufilan nyamarno sira Muhammad fi nafsika ing dalem dhewe sira Muhammad. Nyamarno mak ing perkara. Sing Allah kang uti Allah mudi bakal nyetono ing mah. Mudhiru tegese bakal nyetono mah. Min mahabbah biasa sing seneng sira. Wa an law lan ngetokno sak temene kelakuan law farokoha. Lamun misai ha ing Zainab sapa Zaidun Zaid tazawwat ta mongko ngawin sira ha ing Zainab. Wa tasalan kuatir sira anasa ing rusu ayaku yen to ngucap sapa anas tazawwaja. Ngawin sapa Muhammad zawja tabihi ing anak ing bojone anake Muhammad. Tawawu dawa iku ahaqul luwih berhak antah saen to sira ing Allah. Fi kulli shay'in ing dalem saben-saben perkara. Wa tazawwat lan kawina sira ha ing Zainab wala alikalan ora melarat ing atase sira min qaulin nasa ngomongane manusa. Sumatola kamu kono dimegat ing Zainab sapa Zaidun Zaid wa qadat lan dadi ndak wa idda dua idda Zaid qala ta'ala falamma qada Zaidun min hawata. Falamma qada musmasane ngentekno sapa Zaidun Zaid min hasan Zainab. Waktu Zainab watoron ing hajatan tegese hajat. Zawatna. Mongko ngayono ingsun ka ing sira Muhammad ka ing Zainab.
Fatakola mongko manjing, maksudnya mongko ngumpuli ada yang kata Zainab sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam di wiri izin lan tanpa izin. Maksudnya nganggo izine Allah. Maksudnya tanpa izine manusia cukup nganggo legalitas sangka hukumnya Allah. Wa asba alan maraka sapa Nabi al-muslimin ing boro Islam hujan ing roti wa ahman lan dadi. Dikai layakuna supaya ora ono iku alal mukminin ing atas pira-pira mukmin apa harajin apa kebebanan atau kerupukan fi azwaji adiyai ing dalam ngawin bojone anak angkate al-mukminin. Mergo ora mantu cer. Mulane ning Quran iku disebut napa wahala itu abnaikumul ladina min aslabikum. Sing haram ngawini mantu, tapi mantu mantan anak kandung. Jadi pokoke sing haram ngawin mantu sing mantu saka anak kandung. Nah, mantu saka anak angkat itu awale ya ora mantu, awale ora ada hubungan nasab sama sekali. Ida kodo nalikane karepno sapa wong akeh ning dina saking wong wedok akeh wataron ing hajat. Wa kana lan ana apa amru wa keputusane Allah ay makdihi tegese barang sing wis diputusno Allah iku maf'ulan iku mesti barang sing terjadi. Maka ana ora ana iku ala nabi ing atase kanjeng Nabi apa min harajin apa kesempekan apa wae fima ing dalam perkara faradha kang wis ngalalno utawa kang wis nentokno akal lan sing ngalalno sapa Allah wa kumarin. Sunnah tawa itu jenis sunnah Allah sing wis liwat-liwat ka sunnatillah ka sunnati Allah sing liwat-liwat. Panusika mongko dinasomono lafaz sunnah binasil khafid iklan terkib nasat khafid. Ada khafid itu terkib huruf jar dibuang terus lafate berubah jadi nasab. Sing terkenal yang fikih-fikih wa sholatu lughatan kada lughatan fil lughat napa? Lughatan fil lughat terus ini dibuang lafate dadi napa? Nasab jenenge nasab nazak napa? Khafid. Fil ladina ing dalem ngake kala wong liwat sapa ladina kok bukan sedune iki mil ambiya sing pura-pura. Manane Allah haraja tekse ora ana bukan wujud alim ngatasi para ambiya tidak ing dalam kono-kono kabeh. Tausiatan ora wae jembar laku maring para ambiya sing nikah dan pura-pura. Ya kados niki misale di bojo akeh iku kowe ora cocok lah wis akeh rawani nglakoni lah. Aku yakin ki ora wani nglakoni lah, tapi aku yakin ki kepengin. Wis ngono-ngono lah. Tapi akalmu iku jek ro. Ya misalnya ngene kowe janggal mek Nabi kok wayo bojone akeh. Ya mau akalmu jek roh, masale wong wedok iku lemah. Sepakat kan? Saiki nulung wong lemah sitok wae apik, apa meneh nulung loro. Ya tambah apik, nulung telu. Tambah apik. Ya wis ngono akal kita nompo. Tentu Nabi posisinya yo nulung. Lah masalahe nek kowe nglakoni ora nulung. Wong urip bojo sitok mbok terlantar. Berarti bojo loro, terlantar wong loro. Nek Nabi telu Wong telu semare kasus kan iku. Lo baleni nah yo ben ki paham. Nabi Sulaiman kan kaya raya, dojane iku dipangan wong nganti kiamat ora bar. Ora usah pitung turunan nganti kiamat ora bar. Terus saiki wong wedok lemah, nek kaya wong sitok Nabi Sulaiman bayang apik. Nulung wong sitok, nulung loro. Luwe apik lho apa apik yo. Nulung wong telu. Tambah apik, papat. Wes. Senajan to ora wani wayo, tapi cek di logika iku. Apa meneh nek logikane diwalik, gara-gara ra kok wayo dadi wong nakal malah repot meneh. Saiki misale kowe, ya mak probleme kan ngono. Kowe bojo sitok kok terlantar kok. Nambah. Terlantar wong loro, tambah elek kan. Nambah meneh. Terus misale orang ngono pegat genti. Terlantar wong kok pegat HP, maka terus dirabi wong liya mapan. Jadi melane megat haram, megat elek yo delok-delok ra megatem yo ana apike. Mau terus untuk kowe iku yo ora karu-karuan. Melane Allah ngendikan, tolak yo kadang apik. Melane au tasrihum bisa nanti atolak marrotan fa imsakum bi ma'ruf au tasrihum bisa. Nah, kita apik pegat yo pegat, misale ki roh tambah suwe kok tambah melarat. Dhisik melarat biasa kok tambah melarat nemen. Kita bojomu wis bosen mbek kowe. Kita kalau sing seneng, ya apa-apa nak pegat. Ternyata tenang, terus gue bahagia, gue api, ya alhamdulillah. Saya ku waro-waro segeman dirabiku melarat, ya wes kira apa ya. Nah, tolak sing jenis iki ra iso diarani makruh, wong nyatane solusi. Mulane kok bisa kumpi ma'ruf au tasrihum. Mulane iki alim ku pinter, nak ngawekno iku ngeper kabeh, ora ana wong alim ngawekno sing gak ngeper. Kemriki ki usum, ya nang ngene ngakatno bisa juga. Gak sing alama amarakawa min imsakin bi ma'ruf atau tasrihim bisa. Ini kan rabi ngeper rasane. Nak diterjemah cuma ora diterjemah, cara diterjemah iku bengok-bengok kabeh. Cong kowe tak kawekno ya.
Ya tepak-tepakan. Nah tepak ya terus, nara tepak ya pegat. Itu artinya kan berhubung bahasa Arab berarti amin. Itu ya kan uzawiju ngawekno ingsun ka ing sira ala ma amaraka Allah sesuai perintah Allah. Pilihane min imsakim bima'ruf na apik ya terus al tasrihim bisa na ora apik ya bubar. Tapi berhubung bahasa Arab pesane itu sakral. Padahal artinya itu dong kita Arabekno ya tepak-tepak tak tepak ya terus. Nar tepak ya pegat. Sangka bugawat itu kalau di mobil itu artinya ya. Lha ya pancen kan tasrihim pisan mana no tasrihim megat kan. Nak pegatan ya sing apik mau misale apik mbok terusno kok tambah madharat ya wis. Ojo niru kawine wong-wong ideal, sing lanang wong alim utawa wong bener sing wedok wong bener kuwi apik terus. Tapi padha ra jelas e kene hukume ra jelas kan. Ora ana hukume wong ngene iki ora ana hukum. Terus apa pegat tapi dia ora ero. Wong hubungane ya fluktuatif. Mak seneng ya gonjakan Allah gitu. Nek ora seneng arep bisa ranjang seneng. Ora jelas. Ora baleni malih. Nak ana krungu cerita nabi-nabi iku apa nabi-nabi iku bojone akeh. Senajan to kowe ra siap ngrungokno. Ya paling gak kowe ijek di logika wong wedok iku lemah. Nak ngrumat wong sitok apik ya loro luwe. Telu ya luwe. Nah setidaknya kita duwe logika itu sehingga tetap iman, tetap khusnudzan para nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya dadi paham. Senajan to nafsumu gak siape perkarane kowe dhewe ape ngono ra iso. Terus mantel akhire kritik logis kok ora payu kok malah. Iki jelas ya dadi para nabi minal anbiya anna kharaja alim fi sidalik tausiatan lahum fin. Dadi nabi itu diperluas gak nekar. Ini digarwa nabi yo bangga, mertuane yo bangga. Anak turune yo bangga turunane nabi. Lah kowe mertuamu ora bangga, ibumu ora bangga, anakmu ora bangga. Kok ape woyah-woyah ku piye? Anakmu. Wong tiap tatok kare sapa itu? Lah seneng di bapak, muga boten tektir nggih boten seneng. Jajal lagi nabi. Dadi putrane kan bangga. Jadi mertuane Abu Sufyan koyo apa? Kuwu dingin kan. Barang putrine digarwono api buang. Lha mergo terus gagah. Wong kok dimantu Abdul Khalqi yo keren. Mantune makhluk terbaik. Keren kan? Lah nek mantu kowe. Urung-urung satu sawah tekan. Gawe omah yo ora dadi. Grogoti donyane mertua ipe tangga aduh. Ngono kok bakas wayo. Mesti urip sape kono. Senengane kok madakno barang sing ra padha. Lah iya kula suwun kowe aja koyo wong barat-barat terus nuduh nabi bojone akeh hipersek, enggak cukup dengan seks satu itu ora waras. Kita cara berpikir gitu. Jadi nak nulung wong sitok wae apik meneh nulung wong loro. Ngrumat wong sitok apik meneh ngrumat wong loro. Karena yang di rumahku barang sensitif rupane wong wedok supaya halal solusinya ya di nikah. Misalnya ngomong kan bisa di rumah nama dinikah ya jajal kowe. Ora gak karu-karu. Aneh-aneh. Islam tentu dengan cara yang halal. Jelas ya terus iman itu dipaksa. Caranya nganggo akal. Mun akal wis mapan terus iman itu tidak dipaksa tapi memang satu kenikmatan. Nah, kenikmatan wis mlebu wajadah halawatal iman. Wis entuk nikmate napa? Iman. Nggih, cara kok iman wis kados kula, kados ulama-ulama riyen. Malah kecewa anak nabi bojone sitok. Wong apike ngono sing ditulung kok wong sitok. Kudune sing ditulung ku akeh. Misalnya gini, zaman Nabi Sulaiman kok raja diraja, dunyane akeh. Sing di rumah Nabi Sulaiman mau bojo mau 10, liyane wong wedok terlantar. Kowe kira-kira komentar piye? Kok ora di rumah kabeh wae. Kira-kira secara akal, liyane terlantar. Wis terlantar potensi diculik. Dulu kan enggak ada negara, perempuan tuh kalau enggak ada yang nanggung tuh diculik. Didadekno barang, dibuat hadiah-hadiahan wong liya. Yang kayak kita di film-film. Kan bagus ada yang nanggung. Lah yang nanggung ini tambah orang soleh, tambah diberi hak nanggung orang lainnya. Sehingga Nabi Daud bojone lho. 100. Sulaiman kabarnya. Oh, krungu lan ketemu. Jare roken, gilire 3 tahun pisan. Oh malah pikir gilir. Sembrono.
Kulo nanti tanggal tiru. Gilir tahun 3 tahun ketemu bisa ya. Nah saya udah. Coba yang mau aneh-aneh. Wong bisa ya perasaane ora kaya wong saiki gitu. Sementing kita ngerti lah iman nak ngono iku ora masalah. Mergo nulung sitok apik, nulung loro. Ya, lan aku nerantara wong sitok dosa, nerantara wong loro. Lho dosa. Wis pokoke ngono. Wa kana lan ana apa amru wa urusane Allah ta keputusane Allah sing iku dadi sing tindak lampe Allah iku kodaran mesti terjadi makduron terus dipesthekno makdian mesti dipesthekno. Para rasul iku sapa alladzina rupane wong akeh nak den utawi rasul iku nak lafat ladina nak tun dadi naat ladina nama lafat ladina qabla sedurunge lafat ladina sing iku. Yubalihuna kang nyampekno sapa ladina risalatillahi ing boro-boro utusane Allah. Sing jenenge para rasul orang-orang yang menyampaikan utusane Allah. Ciri utamanya apa? Wa yakhshona lan wedi sapa para rasul kuwi Allah. Wala sonat ora wedi sapa ngake ahadan ing suci illa wa kecuali Allah. Ciri utama rasul itu hanya takut Allah, bukan takut komentarnya manusia. Kalau Allah bilang halal ya kita harus yakin halal, ora peduli omongane wong. Fala yakhshona mongko ora kuwatir sapa para rasul maqala tanasi ing komentare manusa fima ing dalam perkara akhala kang halal sapa Allah lalu maring para rasul. Ketika wayah atau poligami itu boleh, ya sudah boleh saja. Kalau Allah membolehkan, ya boleh saja. Tentu syarat Allah membolehkan adalah adil dan malah maslahat. Tak kira wayahmu juga maslahat. Aku yakin. Kok tak kira? Yakin. Mereka mau urung-urung wis piye lho. Wis gak meyakinkan. Wakafalan meyakinkan orang bojomu sitok ketok wis meriwit. Bojomu nak padha tangga-tangga tak tampa mergo takdir, wiridane takdir. Gak tahu nampa legowo kan ora ono to. Wa kafaran nyukupi sapa billahi sapa apa apane fasiban dat sing gawe hisab dat sing hitung hafidun dan sing hitung li amali khalqi maring biro-biro ngamal makhluk Allah wa terus budi wa muhasabatihim nggih lan ngisab para khalqi. Maka ana sapa Muhammad iku aba ahadin iki dadi bapake wong suci mirijalikum sangka wong sing umur lanang, umur wis dadi wong lanang. Iki hebate pangeran. Dadi pangeran riyen dawuh kanjeng Nabi wis Muhammad, ki ora bakal dadi bapak sangka wong sing nganti kegelar rajal atau rajul. Wong diarani rajul cara bahasa Arab, cek bahasa Indonesia kan umur 30 ke atas. Ya nggih cilik kan jenenge balita, nggih. Umur 6 tahun, 7 tahun nak kene darane bocah. Enggak cara basa Jogja. Lahir balita ya. Terus umur 6 tahun kira-kira darani apa? Bocah. Terus diarani wong umur piro? Umur 16 diarani bocah. Gak mulai diarani wong, rajul. Umur piro? 20 ya? Piro? 20. Lah ya Kanjeng Nabi ku wis didhawuhi pangeran Muhammad, kowe ora bakal dadi bapak wong sing bergelar rajul. Iku wis isyarat nak Nabi ora bakal di putra sing nganti umur rajul. Dalam Nabi kabudut putrane ora ono sing putrane lanang kan gak nganti ono sing umur 7 tahun. Umur 4 tahun kabudut ono sing 2 tahun. Pokoke walhasil Nabi itu tidak pernah berstatus sebagai bapak dari anak yang sampai berstatus rajul. Paham ya? Ya tetap dia anak lanang tapi ra nganti umur rajul. Paham ya? Jadi makana Muhammadun aba ahadim berjari. Lah hikmahnya begini kata ulama-ulama. Kalau Nabi andekan punya anak sampai umur rajul, pasti dikira Nabi. Karena dulu-dulu kalau Nabi ya punya anak itu jadi. Misalnya Ibrahim punya anak Ismail ya Nabi, punya anak Ishak ya Nabi, Ishak punya anak Yakub ya Nabi, Yakub punya anak Yusuf. Tapi masalahnya Nabi Muhammad ini nanti Nabi akhir zaman harus terakhir. Nanti kalau punya anak nanti dikira, sehingga ya sudah perintah Allah, titah Allah kan Nabi ditakdir gak duwe anak sing nganti berstatus rasul. Jenenge apa? Maka anak Muhammadun aba ahadim berrijal. Paham ya? Pale sama ora ana sapa kanjeng Nabi wa Aba Zaidin dadi bapak Zaid wali dadi bapak Zaid. Pala yang ora halam ali ngatasi Nabi opo atas jauh kawin bisa jadi sing bakalan bojone Zainab. Walakin kana tapi ana sapa kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah utusane Allah wa qataman yen lan dadi pungkasane para nabi. Pala yakunu mongko ora ana iku laut Nabi sapa ibnun anak sing rajulun kang ya anak sing dadi rajul.
Ba'dahu sausi nabi. Aku nukang ana sapa anak nanti munabian nabi. Mergo nabi wis akhir para nabi. Wa fikiratin fabitta wa khataman nabi. Ka alatul khatmi kaya alat mungkasi. Bihi tekse kelawan Rasulullah Muhammad futimu dan tutup sapa para nabiyin. Jadi futimu dan tutup para sapa nabiyun. Pokoke periode nabi ditutup generasi terakhir ya Kanjeng Nabi. Nah Allah itu gawe hikmah ngono iku mau umpama nabi di putra nganti gedhe umpama nganti dewasa mesti kok dikira nabi. Padahal wis ditahe Allah Kanjeng Nabi akhir zaman. Mane disebut maka Muhammadun aba ahadim berrijal. Wakana lan ana sapa Allah pikul isen lan saben-saben perkara iku aliman dan sing pirsa. Minggu saking sek apa wae di antara nabi. Gambare ento ora ana nabi ku mujud badhe sawise Kanjeng Nabi. Wa idza nazala umpama nalikane turun sapa Sayyidu Isa sapa Sayyid Isa Nabi Isa ya tetap hukum nggih keputusan sapa Nabi Isa di syariati kan syariati Kanjeng Nabi. Kalaupun nanti setelah Nabi Muhammad ada Nabi Isa yaitu ning akhir zaman turun ya tetap Nabi Isa minangka penerus saka risalah Kanjeng Nabi karena beliau nanti berhukum bikin ketentuan ya anut syariat Kanjeng Nabi. Berarti dia tidak nabi baru tapi nabi pengikut. Toh sebelumnya memang sudah nabi. Intinya Nabi Isa turun akhir zaman itu ora kok berarti setelah Nabi Muhammad ono nabi ndak. Satu Nabi Isa ya sebelumnya sudah nabi. Dua adanya dia juga tidak merubah sama sekali kenabiannya Nabi Muhammad, malah menghukumi atau nggak keputusan gawe aturan sesuai syariat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ayyuhalladzina amanu eling wong sing iman uskuru ing sira kabeh apa hae apa. Eling apa zikron kan eling kasiron kan. Dadi eling apa sing akeh jaman eling neraka wae. Cek sayange gak neraka. Eling-eling. Mane neraka kangen mbok eling-eling terus. Eling apa? Amen eling apa? Kira istighfar eling apa tan neraka. Kita aja di neraka. Aku mampu yakin. Marani ya sifat pokoknya eling ya apa gede ya. Cuma ya kadang-kadang di neraka. Piye neraka ya dadi mediane Allah supaya wong wet. Berarti kena dicemplungno ngenteni cebloke wis suwi wae. Ora usah ceblok. Temangsang, itu juga gampang loh. Tapi nak wong mukmin do temangsang. Jadi juga gampang. Engko anggere nganti kok ngisor berarti munafik. Kok innal munafiqina fi darbil asfali. Nah, jadi wong nak sing dosa tapi iman itu calon neraka iku mau ana sing 1,5 meter kok sithik. Jadi gampang lah jupukane itu. Gampang. Tapi ora usah karena dijajal, ora usah. Ya ayyuhalladzina amanu eling sing iman uskuru ing sira kabeh apa ing Allah. Kados logika tadi ya, eling Allah itu yang penting karena Allah itu aktor, Allah itu subjek, Allah itu pelaku segala. Tentu kita harus eling Allah dikronkan eling kafiron kang wasabbi kulan maca tasbih sira kabeh utawa nyucakno sira kabeh ing Allah bukrotan kelaping dalam waktu esuk wasilan waktu sore. Kados ngaji ngene berarti maca tasbih teng Allah karena barokah ngaji orang cara nyifati Allah benar, cara nyembah Allah juga benar. Karena hakikatnya ngaji adalah tasbih karena mendidik orang supaya cara ingat Allah benar. Awalan nahari dalam kawitan rina wa akhiratul lan akhire rina. Bukan ngeten nggih, ngaji tauhid niku penting. Kula nu gadah kitab tauhid sing sampai sekarang saya ngajar. Jadi saya dulu ngajar di sarang nih, pelajaran kubrul yakiniyat di kula. Saat ini ada kula umul barohin sebagian di sana juga kula ngajar. Niku ngeten nggih cara mikir Allah. Kan Allah punya sifat wajib, terus punya sifat apa? Mukhal, terus punya sifat apa? Jaiz. Pokoknya nak dihitung ulama-ulama itu dari ini selikur. Ditambahi sifatnya Nabi, kan 20 itu wajib. 20 mukhal, berarti 40 kan? Terus Nabi wajib apa? Mukhal apa? Berarti 48 kan? Sifatnya jaiz Allah setunggal, sifatnya para rasul jaiz setunggal. Jadi saya melane cara ahli sunnah di Indonesia ini pokoknya ngapalno atoid. Ya tapi gampang kok saya ketemu. Jadi ini orang pulau kan, lho gitu. Rong pulau itu kan pulau warai tak ulang. Ini kan malam apa? Malam 15 Dzulhijjah.
Ini badannya di nomor Rebu. Sebenarnya Rebu mana? Jadi masih Mekah itu pusat Islam, tapi ra kena ditiru. Perko Bolan itu kok kulon, ya. Bolan itu metune sausé surupe srengenge. Lah Bolan itu kok kulon, nak srengenge kok wetan. Mulane nak bodho mesti dhisik Arab Saudi. Coba bapak terus Arab Saudi pusat Islam berarti liyane kudu anut. Karena Arab Saudi subuhmu jam 10. Paham ya? Karena aku subuh 4:30, di Arab Saudi jam itu rolas dini, setengah siji ya. Tante 4 jam, bukan kalau iso mikir, belajar matematika, aku itu begini. Subuh di Indonesia agak pas 4:30, mau di bulan atau jam 5? 5:30, berarti Arab Saudi setengah siji. Jadi ini loh, mulai wong ngaji. Lo kita ini tetap menerima perbedaan, nggak masalah. Kalau sing bodoh dino ini, Selasa nggak masalah. Malah Naksabanti malah bodoh Senin, maju meneng. Kita ini nggak apa-apa. Tapi nak alasannya Arab Saudi aku rasa setuju. Gini loh tak terang loh. Gak usah tersinggung biasa urusannya. Bodoh Selasa itu nggak apa-apa. Tapi alasannya jumlah Arab Saudi, anut bisa PDW, mandiri. Karena kita orang Indonesia, Islam Nusantara. Jadi, nah alasannya anut Arab Saudi malah salah, mergo matlae beda. Paham ya? Rungokno wae, engko ora paham lah, pokoke rungokno aku ngomong. Tak terangno. Kowe bodoh beda ambek Arab Saudi, ra kudu bodoh iki, bodoh apa wae cek Syawal cek besar. Beda iku ora apa-apa, tapi aja kok berdasar anut Arab. Arab Saudi ora kena dino, mergo matlae beda. Mergo wong bulan ku kok kula. Jadi misalnya saiki jam berapa? Iki jam berapa? 10:30. Saiki Indonesia 10:30 misalnya. Arab Saudi saiki pas lagi srengenge suruh. Nah pas srengenge suruh itu bulan muncul. Akhirnya Arab Saudi iso mutusno nek iki tanggal 1 Dzulhijjah. Kene ra iso mutusno ngenteni sesuk, melane nak bulan mesti dhisik Arab Saudi. Mulane Indonesia iku angger Papua kok muni roh hilal, Aceh buyute roh. Mergo luwih apa? Luwih kula. Paham ya? Ora tau ngaji falak lho. Mulane Mbah Mun sering gojlok-gojlokan, wali Indonesia itu goblok. Wali tapi ora tau ngaji falak. Jadi nak bodoni ketara. Wali-wali amatir, ora wali tenan, wali-wali abal-abal. Kecilek kula ku jek eling ana mbah iku ora salat. Iku terus dianggap wali mergo ora salat. Jare nak salat ku ning Arab, ning Mekah. Ya jadi 1:30 kan Jumatan. Ya 1:30 Indonesia ora Jumatan. Ana mbah terkenal wali ora Jumatan. Ditakoki, "Mbah ora Jumatan, Mbah? Aku wis bar ning Mekah." Jare Mbah Mun iku dawuhe Mbah Mun iku wali goblok. Kok wis bar iku piye? Ning Arab Saudi jek 9:30, sudah urung adus. Paham? Lah tapi wong Indonesia dhisik goblok yo ngantuk, iku wali. Mulane ra Jumatan jare wis bar. 1:30 ning Indonesia ning Arab Saudi jam piro? 8:30 kan kira-kira. Wis ana Jumatan lho. Derek. Nah, mestinya adine wali ora terpelajar oleh bodoh ning. Engko aja ngaku ning Mekah. Rodok pinter. Paham ya? Lah yo muni wis. Nah wis yo mau kalep goblok. Paham ya? Ana wali ra Jumatan, 1:30 ketemu kowe, Mbah ora Jumatan. Wis bar cung ning Mekah 9:30. Sudah cek ngopi. Moro-moro masjid ini. Paham? Jadi nak matlae beda iku ora iso dipaksakan. Tapi aku ku nampa wong bodoh Selasa ku nampa, tapi aja berdasar anut Arab. Berdasar hisab kita memang beda. Karena kalau terpaut 1 hari, 2 hari itu masih sah dari Imam Nawawi. Logikanya begini, tak warai. Musuhnya ra iso lah tak paksa iso. Nah, aku sepakat isonan itu. Ya saiki dina apa? Sesuk dina apa? Wali mesti. Ora pegel neki wali. Seret. Dene wong aku dinin rokok wis warga mesti. Ora iso matematika pitakone mungkar nakir. Mau santri dhisik modele kan ngono. Matematika ra iso dadi pitakone mungkar
Maaf, kan ada kontak matematika. Ya saiki dina apa? Senin bulan apa? Ramadan ya tak contoh Ramadan yang paling populer kan. Misalnya Ramadan itu dino Ahad. Iku cek tanggal 29. Terus mendung. Gak jelas. Istiqmal berarti ke Ramadane wani Senin apa ngenteni Selasa? Selasa. Jenenge apa? Istiqmal. Jika tanggal itu 29 dan kamu ragu apakah menjadi tanggal 1 apa enggak, maka sempurnakan 30. Berarti misalnya Ahad itu tanggal 29. Lalu karena percaya hisab, dekne nganggep hilal itu 3 derajat, senajan ora hilal tetep dekne darani Senin itu Ramadan. Mergo berdasar hisab. Mustafa karena ra iso hisab, ibu-ibu hati-hati. Solusine iku ya istiqmal. Berarti dekne poso Selasa. Wis. Berarti terpaut berapa? 1 hari. Paham ya? Dan delalah keyakinane ruhin iku mus posone Senin. Keyakinane iku mok 29 Ramadan. Mustafa es pasane Selasa keyakinane 30. Kacek piro dadi? 3 kan? Paham ya? Mulane nak saban dikacek 3 terus kenane Arab ana sing bodho Selasa iku cek mungkin. Kacek rong dina iku cek mungkin. Tapi ku aja mergo alasan anut. Mergo Arab Saudi ku matlake beda, tanggalane yo beda, mergo bulan iku kok kula. Atok mandiri anut hisabe dhewe. Mergo kita wis ditakdir beda. Ya beda to, misale saiki kene bengi. Kowe wani yakin nek wong liya saya bengi. Iki ana wong liya sing ijek rino. Mungkin Maroko ijek rino. Terus kowe deser ngene terus yakin sak donya ana srengenge kabeh kutub utara kutub selatan ora ana srengenge. Dunya wis ditakdir pangeran matlake iku beda. Beda. Lah apa gawe hukum berdasar matlake masing. Kulo ndonga Arafah iki ping pindho. Kok kok kuwatir malaikat nganggo Arab nganggo Indonesia. Kulo nganti saniki sering maca donga Arafah, mulai dereng haji sampai kulo haji sampai saniki. Belum pernah saya ada baca doa Arafah. Kemarin Arafah di Arab kan Senin ini. Senin. Berarti kira-kira di sini di sana mulai Arafah kan 1:30 ibadah zuhur. Berarti di sini sekitar berapa? 4:30. Paham ya? Kalau mau donga Arafah 4:30. Kok tak pikir malaikat wis do ning Arab, tapi di Indonesia mampu lah kena sidik. Tapi 4:30 aku maca. Ben padha malaikat turun ning Arafah mulai itu. Terus aku bareng dina Selasa, poso Arafah. Lah poso ben dina tok til ini. Iku donga bar dhuwur. Gusti piye-piye kok wong Indonesia Arafah saiki donga nek bar dhuwur. Dadi kula ya Islam Nusantara ya Islam internasional. Kalau Arafah itu. Karena aku piye-piye ditetir wong Indonesia waktu Gak bisa PP Arab Saudi sentral terus ke Arab Saudi berarti ke subuh jam 10. Arab Saudi itu subuh kira-kira ngene jam berapa? 10 jam 09. Nah kowe subuh 4:30 wong Arab ku wong subuh cek turu. Nggih mboten. Makanan juga gitu tradisinya ulama. Tasaddaqa Rasulullah so'an min tamrin Nabi itu kalau sedekah fitrah itu nganggo kurma. Ambil Imam Syafi'i diganti kut. Mergo maknane kurma adalah kutul balad, makanan sing dianggap pokok di daerah itu. Berhubung Indonesia beras, berarti diganti beras. Terus diputuskan sedekah zakat fitrah itu mengikuti baladi sesuai kod daerahnya masing-masing. Orang iso kita misalnya wong Kanjeng Nabi itu bisa nak fitrah itu nganggo kurma. Terus kowe wong melarat-melarat nganggo fitrah kurma, kepen untune linu. Aneh-aneh. Jadi kabeh ku ana ilmune. Paham ya? Misalnya Rasulullah dhisik nak nyetaki bayi iku nganggo kurma. Ora pancen derek kurma. Nak wong Jawa cukup nganggo degan, Islam Nusantara cukup degan. Nek fikih kan diterang nak ra ono kurma pokoke asal manis.
Saiki manis ning Indonesia paling gampang yo degan, terus cilik dicetak. Apa ngenteni sunah rasul nganti 3 dina lagi entuk kurma. Yo ngono, nanti sik ulama iku wis mikir, mulane disebut ana ilmu usul fikih. Ilmu sing iso menganalisis hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mergo piye-piye nabi ku sing dialami ada ruang dan waktu. Jadi contoh menaik nabi nak ngandani wong Medina. Contoh nak nguyuh to ngising madhep ngulon to ngetan. Mergo Mekah Medina bandingane lor ki. Nak madhep lor kidul berarti madhep kiblat atau mungguri. Jadi nak kepen ora mungguri kiblat madhep ngulon to madhep ngetan. Jelas hadise walakin sariku au gharibu kena nguyuh madhep ngulon to madhep. Nah ning Indonesia wali justru madhep ngulon ta ngetan madhep kiblat atau mungguri. Kiblat maka desain apa? Kloset yang Indonesia nak kepengen sunat ya madhep ngalor. Karena geografis kita beda dengan geografis Medina. Tapi kalau setuju loh, Bodo Seloso setuju. Tapi ojo berdasar anut Arab Saudi, berdasar hisab sendiri. Mungkin ada internal hisab yang mengatakan Selasa itu sudah apa? Iya. Itu malah boleh. Tapi ojo berdasar nah anut malah keliru menurut saya karena tadi beda masalah, beda total. Jadi wong iku kudu ngaji, mergo wis ra iso dipaksa. Wong pangeran sing gawe donya wis ngene iki, digawe donya wis ngene iki. Wis semua fil ardi qita'um mutajawir. Jadi bumi ini dipakai kita. Mulane bumi potensi gempa mergo qita'un pira-pira potongan. Jadi memang bumi itu dibikin patahan sama orang dadi sitok. Tapi apik patahan apa ora patahan dadi sitok, nek gempa langsung hancur. Jadi mobil F1 itu digawe kuat malah didesain kalau tabrakan itu patah. Justru itu barokah patah itu malah ora fatal. F1 digawe kuat tabrakan yang mati kabeh. Jadi kalau benturan kuat harus ada yang pecah ben kasil kajate. Nah kasil kajate ini benturannya itu udah mati kuat. Tapi nak kuat ketemu kuat itu malah bahaya. Memang F1 itu didesain itu. Lha iku kok kena HP pecah mobil F1 pas itu. Memang didesain gampang pecah supaya pengendaranya itu aman. Memang bumi didesain wafil ardi kita mutajawirah. Bumi ini dibikin beberapa patah. Terus patahan itu ibuke ning Syria, jadi Jabal Qaf. Wong Jawa darani Jabal Qaf. Nah, Jabal Qaf ini yang mengendalikan gunung seluruh dunia. Kok ada sel-sel. Ya agak tahu ngaji. Senang ribet. Aku gak jadi sebuah goblok tapi aku ngomong sesuatu akhirnya ngomong. Maksudnya pasti ke ben rojo sidik-sidik Arab Saudi. Gak apa-apa. Arab Saudi kita ikuti tapi tidak dalam konteks seperti itu. Paham gitu. Terus kita itu nak beda visa mang Imam Nawawi ditoleransi 2 hari. Mungkin 3 hari tapi yang toleran 2 hari. Karena tadi misalnya Syakban kamu sudah 30, dalam Ramadan muni 30, sing sitok muni 29, 29 ya sebar kacek rong dino. Nah, kenapa kacek rong dino? Karena tadi ulama sing sok ikhtiar itu mesti senengane istiqmal. Tapi kenapa saya katakan sok ikhtiar? Dalam konteks istiqmal itu kadang ya sok-sokan. Kadang bener tenan kayak sesuai dawuh Nabi. Fa in hum alaikum fa akmilu iddata Syakban salasina. Ya. Lah nek sing ora sok-sokan kita tapi nek sing sok-sokan butuhe beda. Yo kita mentang Imam Subki ngenyek. Imam Subki ning ana ndarani ngene. Sing sok-sokan ngene lho, wong karuan cara hisab qot'i iku gak mungkin kok muni mungkin mau nuruti. Ru'yah iku ora oleh. Makane ngendikan Imam Subki, jika ada ru'yah bertentangan dengan hisab qot'i yang diputuskan oleh ahlul ilmi di bidangnya, maka dimenangkan hisab qot'i. Tapi bandingannya hisab qot'i. Hisab qot'i itu yang ngitung sawani sawari swarga. Jadi 0, itu. Jadi ilmu itu gampang sekali. Itu Imam Subki, itu ulama yang kita pakai. Karena logikanya gampang. Ketika bulan itu melewati garis ufuk, sampai saya kita bedai. 2001 itu abad 21 abad 20. 2001. 21. Padahal untuk menjadi satu abad nunggu berapa? 100 tahun. Kok gak muni ngene iki? 2001 abad 20 lagi itu sitok ya.
Tidak bisa seperti itu. Satu ini sudah bagian dari 100 ke depan. Nah, ketika bulan itu melewati ufuk baru 1 derajat. Ada ulama yang mengatakan ini sudah ganti tanggal, piye-piye wis melewati baris ufuk. Berarti wis beda pasal. Paham ya? Sehingga ada mengatakan 1 derajat pun dihitung bulan baru. Tapi hukum itu ya ta'alaku birru'yah. Lah nek urung kena didelok, apa artine diarani tanggal 1 nek urung kena? Nah itu menjadi perdebatan ulama mulai dulu dan itu apa? Sehingga sebaiknya kita mengatakan misalnya Selasa Bodo ya krono Indonesia sendiri mandiri, no? Islam Nusantara. Nah, saya kira bedai misalnya. Aku apa dia tamu Mustafa. Aku ngukumi Mustafa teko itu sakwise ketok ning omahku apa ora? Sakwise ketok tak hukumi teko. Sekarang ketika Mustafa hakikate wis teko tapi ning pinggir tembokku, aku darani urung teko. Tapi hakikate Mustafa wis teko. Terus bantah-bantahan. Jare Ruhin, Mustafa harus teko, Gus. Mau buktine ning pinggir tembok, aku urung teko ning omahku. Ya ora ono bare bantah. Lah kira-kira seperti itu. Mas yo wis ngliwati ufuk piye-piye rong ketok. Lah itu, lah wis ketok itu jenenge ru'yah bil fi'li. Lah wis ngliwati ufuk sak derajat itu jenenge bil hisab. Lu mulai kok geger terus. Paham ora? Kira-kira ngono gitu. Jadi ki ilmu yang gampang sekali dan kita tidak perlu berdebat. Tapi kalau setuju loh, ono bodos-bodos enggak masalah, tapi kok berdasar mandiri itu yang kulo. Selasa orang seru, wong sing Senin ono gitu nih. Enggak orang sing nak sabar iku di Sumatera kan biasa deh, ngelangkai rong dino tuh. Nah sekarang kenapa saya menerangkan ini? Saya bukan masalah sentimen, enggak. Saya ini bukan kelompok-kelompok, enggak. Arafah itu sensitif sekali karena kaji mentekno duit. Wong darani salat rasah itu tenang. Tidak darani kajine rasah. Kaji sarasa itu berdasar wukuf mergo al-hajju. Sekali tanggal itu berarti dia wukuf itu nara tanggal 8 tanggal 10. Ayo, misalnya Ruhin, hisabe Ruhin darani tanggal 1 Dzulhijjah Ahad. Berarti Ahad, Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu, Ahad, Senin. Berarti Ruhin darani wukuf itu Senin. Mustafa mulai tanggal 1 itu Sabtu. Berarti wukufnya dino Ahad. Wes. Dalam seperti ini terus aku wukuf. Aku ya ora anut Mustafa ora Ruhin. Misalnya aku wukuf Senin sah to. Enggak jawab ya. Cara Mustafa gak sah, berarti aku nak wukuf Senin, wukuf tanggal 8. Paham ya? Nah aku wukuf Ahad, cari Ruhin gak sah, berarti wukuf tanggal gak, nak Ahad berarti cara Ruhin tanggal 8, ini Senin milih. Nah aku wukuf Senin cari Mustafa. Tuan tiba. Gak misalnya kalender seperti itu ya, kalau balen malik. Ada 2 ahli falak, sing sitok nggarani tanggal 1 ku Ahad. Berarti wukufe dina kuwi. Senin. Nah sing darani tanggal 1 Setu wukufe. Terus ana wong wukuf Ahad, cara kowe sah to? Lho ora iso jawab. Mulane macam-macam masalah Arafah. Imam Nawawi itu unik oleh ngendikan, sama delok nang kitab Majmu'. Jika ada perkhilafan ahli falak dalam menentukan hisab, pokoke didelok sing wong akeh ku sapa? Ya kuno. Alasane pangeran ora duwe adat mari wong akeh ku salah, latas tami umati ala dola. Mosok wong akeh kok goblok kabeh. Mergo wong akeh wis ana konsensus, ana apa? Lho nggih to, kaya Indonesia misalnya ning Kemenak sidang kan ana ahli falak yo akeh, ahli macam-macam yo akeh. Libatno ahli lapan barang, ahli penerbangan. Mergo ahli penerbangan iki saiki roh kabeh kok mboten sebut. Penerbangan ku roh GPS berdasar garis lintang. Padahal kok munculnya bulan itu berdasar garis lintang. Wis diputusno wong akeh potensine yo bener timbang toreko tertentu sing Sumatera wong Sweden mau berdasar aboge bukune wis yo senajan to kita hormati tapi padha-padha milih yo sing wong akeh nek do sekolah. Kita hisabe ono untuk itu untuk wong. Zaman sekolah untuk papat yo melok lah. Betok piro di sekolah.
Apa mana sing ora tahu? Bisa. Rumah dan hisab ini gampang karena tadi wallahi ja'ala syamsa diya awal qamara nuran wa qaddarahu manazila li ta'lamu adadas sinin awal hisab. Jadi bolan digawe sedemikian rupa ben kowe iso ngenali hisab. Nah, kenal hisab ini kemudian oleh ulama ahli sunnah kenal itu yo mergo roh. Nah, terus darani ru'yah bil fi'li. Aku darani Mustafa teko yo mergo ketok ning omahku nek arung ketok yo ora tak arani teko. Tapi perasaan Mustafa harus mlebu bedukan yo muni wis. Ya wis hilang. Lha hilang ngono kan normal susah opo sih? Wong normal kok dibantah lan kula nek orang debat iku begini. Goblok kok. Piye wae. Cara kula ya sampeyan cara Mustafa. Lho Mas kok lagi tok mun dhewe mau. Aku kudune meneng ae. Nyatane yo mau tenan. Lah Mustafa kudune Mas kok lagi teko kudune meneng ae maksud Gus Bak mergo lagi ketok. Padha menenge susah opo sih? Mergo paham. Ta'alluqul hukmi iku ya badar ru'ya adarane hukum ya mergo roh. Tapi nak ta'alluqul hisab ya badal mujawazat tadi angger wis 2001 jenenge ya abad 2. Angger wis nglifati ufuk ya jenenge wis genti tangga. Wis ora paham maksud iki. Ya alhamdulillah. Pinter. Oleh wayang harus paham bos. Penting ana sing gelem terus bojomu gak mlayu. Dadi syaratnya lho. Tapi kemungkinan itu ya ora ana sing gelem bojo mlayu. Lah iku mlayu wis. Jadi tak latih ya. Jadi nah terus Imam Nawawi ketika nirungokno. Jika orang itu salah wukuf tanggal 10 dan semuanya salah, maka tidak wajib qadha karena kesalahan seperti itu akan terulang setiap tahun ila yaumil kiamah. Karena tadi mesti angger kasusnya istiqmal suwe-suwe itu konangan nak salah. Misalnya ngene, maksudnya konangan ngeten iki. Tapi Allah bener nomor gue itu panduannya syariat kon is. Misalnya rungokno ya kita warai, awas. Malam Ahad itu mendung. Berarti kira iso mutusno nak Senin itu tanggal 1. Atau Ahad tanggal 1. Ya ngono ya. Malam Ahad itu ya Sabtu iki dina iki wae dina iki gampang. Mau dina apa? Ahad mau wis jelas 29 Saban. Ya, contoh paling gampang terkenal itu puasa ya. Ahad iki wis jelas 29. Bengi malam Senin itu mendung pek. Mulai jam 5, nah mendung saiki ora penting wis mau momen tanggal kan mau sore mau mepet. Kowe mutusno apa jajan? Poso dina Selasa. Nah, Selasa iku. Kowe mutusno poso dina Selasa to. Kan wajib istiqmal kan berarti harus kok Mustafa itu. Poso dina Mas. Wong soleh dibuli dosa. Tapi wong soleh kadang ra isanan lho nek bab hitungan. Balene nek Mas. Naruhen ora tahu dagang ini. Gak tahu. Ahad mau tanggal 29 Saban. Berhubung jam 5 sampai jam 8 ku mendung. Berarti ke mutusno istiqmal. Berarti malam iku mbok malam 30 Saban. Berarti pasane dina wis iki. Ahad mau tanggal 29 Dzulqa'dah. Terus jam 5 sampai jam 8 bengi mendung. Berarti kayak mutusno malam 30 Dzulqa'dah. Berarti kayak nganggep tanggal 1 itu Selasa. Bareng Selasa, Rebo, Kamis, Jumat, Setu, Ahad, Senin, Selasa, Rebo. Rebo kowe wukuf. Ini wukuf sing mesti sae, mergo berdasar petunjuk Nabi nak mendung penyempurnano. Tolong berarti wukuf dina Rebo sah. Tapi masalahnya ketika dibuktekno pas tanggal 15 cara tanggalan sing istiqmal mestine iku kan bunderser. Jebule mulai benjol. Lah benjol mbok enteni kok bunderser jebule tambah kurang. Ternyata wis nglangkahi di tanggal 15.
Berarti sing mbok anggap tanggal 9 mau ternyata tanggal 10. Konangan meneh pas tanggal 28 Dzulhijjah ternyata bulan wis entek. Berarti hakikate pancen wis tanggal 9. Paham ya? Berarti kowe wukuf hakikate tanggal 10. Paham ya? Tapi ngono iku mesti sah dari Imam Nawawi, mergo kowe tanggal keliru tapi berdasar panduan syariat. Terus ora iso disusui wong tanggal 10. Nah, tapi nak kelirumu iku tanggal 8, terus konangan nak iku tanggal 8, kowe wukuf ning Arafah. Berhubung kelirune tanggal 8, nak konangan yo kok dibaleni tanggal 9. Iku api syariat. Dadi nak wis liwat. Ben kowe ora ngaji. Ngene mulane kadang muni sok-sokan iku istiqmal mesti apik cara Kanjeng Nabi. Wis mesti apik. Cuma aku kadang mantel itu mau digo sok-sokan istiqmal. Ya ora ono ngene iku kabeh kudu ilmu. Wong Nabi ngendikan fa'in humma alaikum ketika tidak jelas bagi kamu. Nah, tidak jelas itu tentu mungkin karena mendur, mungkin karena perangkat alatnya, mungkin karena kondisi tertentu, ilmu fisapi mukadimahnya tidak sama. Para ahlinya berbeda dalam bikin tolak ukur. Yang imkan ru'yah bil fi'li itu berapa? Itu untuk menjadi tidak jelas itu kan sebabnya macam-macam. Mulane ngaji, mulane kula seneng Imam Nawawi sing aran kita majmu, aran kita mereka dene iku ngendikan wis. Artinya tapi kabeh itu berdasar mandiri sesuai masalahnya masing-masing. Jadi tidak apa-apa, mulane perbedaan kemarin itu enggak apa-apa, rasa sensitif biasa cara ilmu. Kok malah sensitif? Enggak ada sentimen ormas ini apa-apa. Ini tidak partai politik, ini urusan ilmu kalau sentimen. Kalau sisi sentimen berarti Abu Hanifah, Muhammadiyah, Imam Syafi'i, NU. NU lagi lahir ini, Muhammadiyah lagi ini. Mana ada Abu Hanifah? Jadi nak cara ngalim yo Imam Syafi'i kuno, Abu Hanifah gak kuno. Ya wis ngono ta. Kulo ora tau roh masa iki piye, ora tau. Ora tau tak pikir. Di kulo nganti saiki nak rabunat lagi ada tawaran Abu Hanifah. Wis ngono. Nak kula tak baca Imam. Ora ana iki Gus, lagi wingi ora yo dino piye. Jadi wong ora dadi jelas ya wal ladzi ja'al syamsa dia Allah. Omaron wa qadarahu manazila ta'lamu ada sini awal. Jadi hisab itu bisa dideteksi. Nah, perkhilafan ulama itu wajar ya mau. Ana wong lunga, nak jare bojomu, anggere kowe wis metu ka omah, jek ning bedukan lah wis lunga. Misale Ruhin wong bidukan tak takoki bojone. Mbak Ruhin jare ape ning gone Semarang, wis berangkat, sampun, mergo wis metu ka omah. Tapi jare wong sing dituju ning Semarang, Ruhin pun teko dereng. Bener iki. Jadi sesuatu itu mulai saiki nganti kiamat mesti nisbi. Mulane ana masalah ketika Allah dawuh wasab atin idza rujatun. Poso kafarah haji ku 10 dina, sing 3 dina dilakoni ning Mekah, sing 7 dina dilakoni idza rujatun. Nak kowe wis mulai. Abu Hanifah ngolehno poso 7 dina, dadi di haji itu ada ibadah tertentu yang karena orang melanggar itu dikon poso 10 hari. Tapi Indonesia jarang melanggar. Jadi Abu Hanifah asal sudah keluar dari Mekah sudah mulai puasa. Mergo wong metu ka Mekah wis kowe jenenge mulai. Takokno Mekah, ngger pesawat wis cabut jenenge wis mulai. Tapi takokno bojomu. Urung mulai. Imam Syafi'i ngitung bojone, dadi sing diarani poso 7 dina fi duwe roti ahli dhek wis tok omah. Mergo mulai wis tok. Jadi Abu Hanifah ora, anggere metu ka Mekah jenenge wis. Mergo Quran turune ning Mekah, wis balik kanan yo mulai. Harus. Nah seperti itu tidak pernah selesai tadi. Kue teko ning omahku aku urung roh jenenge tak anggap urung tak. Wong ora aku urung roh. Tapi ketika aku ning pinggir rumahku sing aku ora roh, hakikate ya wis. Terus aku kon ngukumi teko ora roh tak hukumi. Lah seperti mulane ana ru'yah bil fi'li, ana ru'yah bil imkan.
Imkan itu potensinya secara akademik, secara riset sudah itu jenis ru'yah bil. Kalau ru'yah bil fi'li memang sudah bisa di. Ya, nah tentu hukum-hukum syariat itu dikaitkan ru'yah bil fi'li. Karena hukum itu dikaitkan dengan tahu. Kowe delok wong wedok haram ku ngenteni tahu apa misalnya wong wedok tak kemuli nganggo satir. Hakikate ana cah wedok. Ana kan? Terus kowe delok. Iki delok wong wedok tak delok satir. Haram kok. Boten. Terus kowe tak arani delok satir kok oleh kinceng tenanan regono apa? Gak dijawab ya? Ana wedok lha yo. Terus hukume mau satir tok kowe tak nginjeng nanti. Nah kira-kira polanya seperti itu. Mari menyakan. Terus kowe misalnya dadi ahli fikih, darane haram tak halal lho. Darane halal kok nginceng tenanan. Darane haram roe montok satir. Nah kira-kira seperti itu. Makanya khilaf tidak bisa dihindari. Yang seperti itu, maksudnya yang seperti itu, khilaf tidak bisa. Makanya Imam Nawawi bikin toleransi 2 hari. 2 hari dianggap mergo istiqmal utawa mergo hisab. Terus kira-kira sementing kalau suwon wis pokoke gak usah khilaf wis biasa. Sing Selasa ya apik, sing Rebo ya apik, pokoke padha. Wong kowe ra wukuf wae. Sing wukuf pancen mangkel tenan nak keliru perkarane taruhan Tegal kadung kadol kok wukufe. Gak sari. Lah ya saran kula ngoten nggih, siapa saja yang haji kula pesen melok jam'in kasir, adadin kasir. Melok jumlah mayoritas itu dalam hal ini keputusan pemerintahan Arab Saudi. Apalagi posisi Anda di Arab, piye-piye dijamin latas tamir umati ala dolala umatku orang arah kong kali kong utawa bersepakat memutuskan kesalahan. Malah Imam Nawawi ngendikan jika salah dalam hisab ma'a adadin kasir dan terbukti tanggal 10 maka sohahat juhu walam yakdi dia hajinya sah dan tidak perlu kok. Tapi kalau dia ma'ajam in qalilin karena dia orang syad maka wajib kodok karena sombong. Jadi misalnya yang beruang darani wukuf itu Senin, kue darani wukuf itu Selasa. Ternyata sing bener itu Senin. Utau sing bener kowe lah, tapi kan gak roh bener orangnya. Berarti kemungkinan wukufem kan tanggal piro? 10 kan? Lah iku ora oleh. Mergo adadin qali. Eling-eling. Jadi jumlah mayoritas itu penting dalam ilmu karena tadi wong Islam sakmono aji itu berkepentingan hajine sah. Dewan-dewan di Arab Saudi berkepentingan hajinya. Dan ini dirapatkan oleh pakar falak, pakar lapan, pakar GPS, macam-macam. Terus apa delok rapat-rapat hisab ngeri. Wong kanca kula sing ahli hisab sing bijine neme dorawani melok. Mergo dinyai kancane sing lha kok dhisik iso, ra iso. Lah nek melok, dadi utang ngobrol. Kula nu di tombol, kula tak kenal yen candaleme Mbah Kulo, mboten candaleme ibu kula, candaleme Mbah Kulo. Kula tak eling-eling kalimat, pun sepuh mamaan. Nah, riyen kan awal tahun pinten kan mesti beda kan pemerintah BNU itu NU Muhammadiyah itu. Dia ada komentar lucu. Wong sepuh. Dia akhirnya terakhir dari kula. Sani wong kabeh. Gus wong saiki kandhani lek Gus aja oleh sombong teman-teman. Nara cocok lu kok yo mikir didelok. Kula yo wong bodoh tapi iso ya. Nah, terus dia piye Mbah cara rumus model bodoh iki? Ngapunten Gus kula iki tak wari rumus model bodoh. Jadi ternyata tadi setelah saya teliti rumus model bodoh itu ya orang pinter ya, senajan itu tetap bodoh. Tak warai, enggak ben sampean ora kecangkemen tok tapi dibuktikan. Misalnya Mustafa darani tanggal 1 Ramadan itu Ahad. Ya, Ruhin darani Ramadan itu tanggal 1 Senin. Saya cek tanggal 15 bulan bunder ser kok Ahad. Berarti nak kok Ahad berarti cek kok Ahad. Barang dicek kok Ahad ternyata bulan buderser. Terus malam 16 ternyata mulai berkurang. Marang gitu lah luwih kurang. Berarti bener sing darani Ahad. Berarti sing darani Senin keliru. Mergo sing darani Senin berarti kan sing tanggal 15 berarti pas
Gak, sing darani Senin kan berarti 15 luwih wis tanggal 16. Wis mulai keluar, wis mulai turun. Artinya ngene mak mau cerita, sakjane Gus Nita ini bener dine tanggal 1 iku engko buktekno tanggal 15. Hitung ae sing pas bunderser sing dia iku sing bener. Lah wong saiki mau debat tok jajal model bodoh ora gelem ngono maksudnya. Ngono lho. Jajal model bodoh-bodohan wae lho ora. Padha Islame kok beda-beda ngono sing ngomongin ngono tok. Mergo iki model Islam stabilitas. Nah sing model ahli falak, ini karuan ana falak isih percaya ru'yah bil fi'li kang ngono ati ilmune. Sing ahli fikih, wah ru'yah bil fi'li. Istiqmal semua bulan bareng. Kadang ora manane pokoke kur ngono. Tapi buktekno sithik kok ora. Sajane Allah nggawe pola, Allah kula meneliti adate pangeran. Pangeran gak ada adab. Dunya iku ana bodho-bodho, nan ana pinter-pinteran. Wis tak titeni sunai pangeran. Kula ora ngertos Quran. Misalnya saya kan tak bedhei, iddah itu trennya pirang wulan? Jawab. Wong mati 4 bulan 10 hari. Nah wong dipegat ijek haid trennya berapa? 3 bulan sampai 4 bulan. Karena dipegati pas haid atau pas suci. Pokoknya trennya itu 3 bulan 4 bulan. Wis rungono iki. Wong ana tenan iki ben ora nak pangeran yo duwe adat minter wong bodho yo minter wong pinter. Saiki misale bengi iki ruhin kawin untuk Sri misal. Dijima jenenge wong mus nabi. Ya rungono ya. Dijima. Sisuke dipegat. Ya, sisuke dipegat. Mestinya karena pernah dijima iddae karena pernah dijima iddae ya masih haid. 2 kali masa haid atau 3 kali masa suci. 3 kali masa suci itu trennya berapa? 3 bulan. Sri mau selamat-selamat ngerti, nak jimaan ada ruh itu jadi anak. Ngerti wong dene sing lakoni. Nanti 5 hari ngerti, 10 hari ngerti. Rumono iki. 1 bulan luwih ngerti. Hakikate dekne hamil ngerti gak nak sing lakoni ngerti, apalagi dekne mungkin di kroni-kroni dukun bayi utawa wis mreksa. Tapi dekne takoki wong ngene iki, ditakoki hakim. Mbak Sri, kowe hamil ta ora? Ora. Oke. Mergo dekne ngerti, nak aku nganti hamil idahku 9 bulan kan ngenteni lahir. Rono ya. Lah iya nak dekne ngaku hamil kan idahe 9 bulan. Rono ya. Nah dekne ra hamil idahe kan bisa hanya 3 bulan, yaitu 3 kali masa napa suci. Rono. Iki pangeran luwih pinter timbang Sri, sekaruan lho pangeran ora pinter. Pangeran gawe wong hamil kira-kira nak 3 bulan semendung to. Kira-kira. Wis melembung kan? Sehingga pangeran mengendikan wala yakhillu lahunna ayyatumna ma khalaqallahu fi arhamihinna in kunna yu'minna billahi. Kata mikir ayat itu. Seneng ayat swarga neraka tok. Wong wedok iku ora oleh menyembunyikan isi rahimnya kalau dia betul iman billahi wa rasuli. Kenapa dia menyembunyikan isi rahim? Mergo dene nak ngaku hamil kok idahe 9 bulan. Mulane dekne muni ra hamil ben idahe mok 3. Tapi pangeran yo ora goblok. Iddah 3 bulan masa 3 kali masa suci. Iku misale hamil tenan kan yo wis gitu. Lah saiki ngene wae, ternyata 3 bulan itu gak melendung ya berarti idahe bener-bener 3 kali masa suci. Lah tapi kan tolong lah anak saiki misale bojone mati. Kan 4 bulan 10 hari. 4 bulan 10 hari arba'at asyhur wasyra. Tapi bareng 4 bulan misalnya musto rohen jima bengi isoke mati. Idahe kan tetap 4 bulan. Nak nyata-nyata gak hamil. Tapi nanti 4 bulan kan londong. Londong anak cah kriting mau. Kan langsung idahe rubah. Gak sido 4 bulan 10 hari tapi melahirkan. Paham ya? Ya atau 9 bulan lah training. Nah, artinya apa? Allah tuh bikin ukuran iddah itu sing kena didelok kasat mata. Wong haid bolak-balik secara kasat mata itu bukti gak hamil. Nak dinteni 3 bulan, 4 bulan, 10 hari kok melendung berarti bukti. Ya sudah kalau wis hamil ya mlebune ayat wa ulatul ahmali ajaluhunna ayyaduna hamlan. Tapi saiki wong ora gelem mikir.
Mikir Arab Saudi pusat Islam, jadi lainnya harus anut. Nah ono sih, anut subuh Arab Saudi, tapi subuh jam 10. Wong matlaknya beda semuanya. Arab Saudi itu wong jubahan serbanan, itu apa macul mbek serbanan, mbek jubah. Pemenang renang. Pokoknya pakaian sementing nutupi Allah. Di sini Bilal nak suan Nabi nganggo pakaian ala wong Habasah. Nabi ora piye. Sementing nutupi aurat sopan. Ora gambar Hercules ngono. Aku ya tau mantel salat mikir wong kausan gambar iku buta. Ya masih salat ora wajib nganggo jubah tapi yo coba. Pemenang nganggo tulisan sing gagah waduh malah mantel wong kok. Kalau nanti mau tulisan semoga Allah mengampuni dosa yang baca tulisan ini. Apa mangkul didongakno? Orang mangkul koyo tersangka. Ya Allah ampuni dosa orang yang membaca. Enggak, semoga Allah mengampuni dosa orang yang membaca tulisan. Roy pas sholat kira mangkul. Ya dadi eling-eling. Dadi Allah nak gawe hukum mesti ana penelitian wong pinter, ya ana wong bodho wae asline. Asline pinter kayak tadi. Nak debat tanggal 1 kok Ahad ta Senin, sakjane cek kae yang tanggal 15 itu dari Senin itu apa? Ternyata mulai benjol, mulai medon-medono berarti wis 16. Sing bener sing Ahad. Saiki diwalik iso wae sing bener sing Senin. Ahad darani tanggal 1. Ternyata 15 sangka Ahad, bulan rong bunder. Pas sing 16, pas bunder ya berarti bener sing Senin. Sakjane kan tetep tapi kita ini ngomong tok bar TV omong. Padha Islame kok. Debat. Sing kandhani ra kok. Ya wong kafir ora ngarep debat tanggalan ya, Dul. Wong kafir kok debat tanggalan Arafah barang ya ngomong. Ya sing bener yang ngono bakul saingan bakul lah bakul saingan bakul bakso hubungane opo? Malah jejeran bermangan bakso ngombe. Dadi ning tinggon tukarane mergo sejenis ora sejenis kok tukaran. Ngono ya Allah ya. Dadi wong Islam kesunatane tukarane padha Islam mergo sing kepentingan di Arafah ya wong. Lalu apa ke debat mbek Trump? Cara aku tanggal 1 ku Ramadan, Trump dino Ahad jare Trump Senin. Lah ape apa? Ape poso Donald Trump. Jenenge yang debat Ramadan ya padha Islame, aneh-aneh wae. Padha Islam kok tukaran. Tapi tukaran mbek sapa wong tanggane ya wong Islam. Mesti gesekane ya mbek umat Islam aneh-aneh. Ngono ora usah dijero-jero, biasa wae. Enggak diterangno mari gak mari-mari. Awas di sini mau. Warga wata saya mana? Wa ta wa ala tidak disoli kamaring rahmat sapa wa alaikum ngatas sira kabeh. Ya kamu tegese melasi sapa wa kuming sira kabeh wa malaikat bulan para malaikat ya Allah. Iku ya astagfiruna jalus pura sapa para malaikat laku maring sira kabeh. Ini berita gembira gawe kula jenengan Allah niku selalu membaca sholawat untuk kalian juga para malaikat. Liyukhrija supaya ngetono sapa wa kuming sira kabeh. Eli dimas tegese langgengna sapa wa taala ikhrajau ing oleh ngetono Allah iya kum ya ing sira kabeh ngetono menajul mati sing boro-boro kedoliman ayil kufri tegese dosa kafir kowe kabeh wong mukmin mesti ditokno Allah sangka kafir ilang nuri maring nuri jelas dadi Allah niku nyifati zate nak wong mukmin niku ditokno minadzulumat ilang nur malah nek kafir wong tenang ae wong pangerane sing ngumumno nak kita ini dikeluarkan minadzulumat ilang nur lan ana sing ngafirno kowe tenang. Dia pengumuman Allah luwih mandi. Dia jelas ya Allah sudah mengumumkan ke kita kalau kita ini sudah dikeluarkan liukhrijakum minadzulumat. Tapi mereka malah mengeluarkan kita minan nuri. Sembrono pangeran sing di dunya wae menstatuskan kita sudah keluar minadzulumat. Saya tika apa loyo dadi nek kafir wong tenang. Nyatane kita wis keluar minadzulumat. Mereka hafal Quran lho, kandanane angel. Apa wae? Kulhu ta opo. Modele gak gelem ngapal ayat liya, atok kulhu Gus bulan baleni. Mulane do hafal berita, maca kulhu ping 3 padha karo Quran. Akhire kulhu dadi korban dosa. Ilan nuri paring nur iman iki iman wa kana lan ana sapa Allah bil mukminina kang mukmin rahiman kang kula